Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasah kuwatir, hak iku kalah. Allah ora butuh mubalig, ora butuh kiai, ora butuh sapa-sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran iku ora butuh. Nek iso Allah ngersakno ya wis selesai. Saharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener, di sing salah. Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Dawuhe Mbah Mun balik kenangan guru. Jadi nak cara Quran iku ora ana Khandaq. Mesti ora tahu. Sing diketokno Allah tetep hubungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek Pangeran. Fa arsalna alaihim riha wa junudan lam. Mbok kaya apa tarikh nulis tope Salman Al Farisi ning tarikh, tetep Allah gak terima nak lakone gak Kanjeng Nabi, jare Mbah Mun. Ono e Mbah Mun. Iku sing unik saka Mbah Mun. Kuwabe nyeritakno kan perang Top mergo Khandaq, jare Mbah Mun ora. Pangeran gak terima, jare gak terima iku nak kekasih gak lakon. Lah aku ya rada bantah, tapi kan tetep lakon kedua. Ya nak kedua ketiga ora apa-apa. Pokoke aja nomor siji. Cocok. Ya padha kula gojol mubalig, apa ya ora trimo nak ulama sak ngisore mubalig maksudnya. Tetep Pangeran ora trimo. Maksudnya ngene lho, Pangeran ora trimo nak mubalig luwih sugih timbang ulama. Setuju. Cara golek bojo lah, tetep gak trimo nak mubalig luwih gampang yuk. Tetep gak trimo. Yo go eling-elingan nek iki mau kulaan gratis. Ulama sing sinau, sing munajat, sing macam-macam. Iku Quran. Jadi Pangeran mau nyeritakno, ya iku tenang. Semua sejarah sepakat. Andai kan hanya ada Khandaq, itu Nabi tetap bisa diembargo secara politik. Tetap kalah di baro kelaparan gak ono gamane diembargo. Kabeh sejarah sepakat ketika Abu Sufyan mulai mergo ono angin ribet. Ya fa arsalna alaihim riha wa junudal lam tar. Iku Pangeran. Aneh hubungan be Allah iku sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nak ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik tikete sakmene kok sak titik. Iku ya hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman Al-Farisi. Nah, ulama wis warasatul anbiya. Wes tengok-tengok gak usah mikir wong donya wae Pangeran kok pikir. Lah aku sering lho ana wong luar Jawa rene, mau kepengin salam tempel Mbah. Kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono terus. Kon ngomong-ngomong kon ngalor. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mbek rapati warasatul. Nabi mboten mikir. Wong perang Badar kaya ngono, sahabat ora ono sing gelem dijak perang Badar. Ora ono sing gelem ya. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3.000, 1.000 luwih lah. Lata lengkap Badar iku wong piro? 313 wis, 300 lah kamane ngomong 303. Isik gak ada senjata. Gentenan. Wong sahabat itu cara Jawa wis cangkem elek, wis pas iku wis ngendikan wis ora bener. Bareng Nabi ku lucu, bareng perang wis ora masuk akal, tapi aku dikongkon Pangeran perang. Lha terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau wahdi. Ki nek ora gelem ya aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat iki ya ora nggo apa-apa, Mas. Dadi Nabi ku syaratnya nyerah mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem aku ya mangkat dhewean. Lha ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok iso sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Mboten mergo iki Quran, mboten kitab mboten. Sahabat sing rasional iku kula tak mulai riyen mendhet jaran, kula tak riyen mulai riyen pedang. Ora jare Pangeran sing oleh melok sing ketemu aku saiki, ora usah mulai jare-jare. Sing langsungan. Mulai lah. Mulai lah ora oleh jupuk jaran. Ora jare Pangeran kon langsungan. Melok gak di apa-apa. Tapi ora ono sing rokokan, Mas, gak ono cerita. Melok, ya model satu. Lu bareng melok ku sing tak critano, yo rada elek cara cangkem wis rada elek. Ditakoki wong-wong, "Kowe ning ndi mati ya?" Mergo dadi lucu. Sale Gus Afif tuh tak, "HP ning ndi HP mati." Mergo wis ora masuk akal. Mulane diredaksikan Quran ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang dzurun. Yang dzurun wis mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pengen dia mati. Lah kok ana kancane ketemu melok ta ora melok apa? Melok mati. Lah Kanjeng Nabi cara Nabi ku yo gelo. Iya, wong aku ku percaya mbek Pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal, ora imbang. Tak kabeh ning ndi? Wong ora cara nuruti gelo ora. Gelo. Kayak misalnya kayak mondok apa di, apa golek kere, ini kan kemana? Wong ra ijazah ora apa kok gelem iku kan. Wes, Mas, Pak. Bareng mangkat itu dibedheki mbek Pangeran. Kowe nglawan عير Quraisyin perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat yo milih sing enteng. Ya Pangeran ojo lah, sing abot. Gak usah senjata lah. Bareng perang tenan, Pangeran ternyata alasannya lucu. Nak kowe duwe pasukan, alat lengkap, Pak menang jare mergo kelengkapan alat. Wong aku pengen ketok nak Pangeran, tanpa iku kabeh. Ya repot. Pangeran ku yo kadang yo cara Jawane ku yo rada egois. Wong aku kepengen ngetokno nak aku Pangeran kok ana alat-alatan. Lah ya ulama ya kepengen ngetokno nak tawakale mandi, yo rezeki ben moro. Aja mbok latih. Ya aja jerok-jerok, iki mau cerita. Cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja. Aja jajal. Lah ke jajal lah, mau undangan. Wes. Jajal, jajal, gak gelem apa? Pere terus piye kira-kira? Pulang kampung. Wes tenan. Perang. Perang kalah tenan. Pancen ra senjata. Nabi jeneng niku, Nabi wis ora ono wong parek Pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenan perang kalah pancen ora imbang. Wong pedang nang gentenan, perang pedang gentenan. Suruh perang Badar wis kacau tenan wis. Wis, bareng perang wis karuan kalah. Iku terus Nabi ngetokno parek. Gusti, jenengan sing ngutus perangi gak rasional ya. Perangi gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu Pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra Pangeran. Wes. إن تهلك هذه العصابة لم تعبد بعد اليوم. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus, pasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Takok Abu Bakar, "Kenapa engkau senyum?" "Saya tahu malaikat dari langit saat ini sedang ngewangi." Menang. Bareng menang kunane kuno wong kere ku nek wis menang yo lali. Iku wis kunane kuno, wis kuno. Bareng menang do kumuluh sahabat Ansor. Wis cara Jawa ngrasa jadug. Wis ngrasa maca nasor, wis maca. Konangane iku barokah Said Abbas, pamane Nabi. Wareng donjuk bagian, Mas, bagian saham terus saiki. Kulo sing nangkep iki jare Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno. Bareng sahabat do GR mengalahkan apa pasukan kafir, Pangeran digojlok فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno Pangeran tanpa sebab, tanpa asbab kecuali perang Badar. Ini disebut يوم التقى الجمعان, perang Furqan. Ya sebut apa? يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apapun. Pangeran ya. Lah ulama itu kepengen niru Nabi. Ngetokno nak Pangeran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalor gitu. Terus nentokno kudu telung titik balekno tiket bareng ora ono. Iku rezekine makom asbab. Yo mau cerita, mau cerita. Mau cerita, kowe tersinggung ya monggo, tapi nak ya ora usah. Nah, tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono kabeh. Tapi ojo jajal. Nak ra kelase ojo. Mulane ayat itu وإذ يعدكم الله إحدى أنها لكم. Terus sahabat digojlok pengen وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. أن غير ذات الشوكة, musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus ويريد الله أن يحق الحق بكلماته. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan, bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Iku sing ditiru ulama-ulama. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalig, ora butuh kiai, ora butuh sapa-sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran ora butuh. Nek iso Allah ngersakno ya wis selesai. سحرة Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing. Taala. Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan KB dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Nah, Pangeran ngersakno iku. Delala orang-orang sana itu duwe adat, Mas. Di bunker duwe adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika dicengkram Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, do ketok asline kabeh. Iku tanpa mubalig, tanpa pengajian, tanpa syiar. Karena agama iki pasrahno Pangeran, aja pasrahno mubalig, iku sangat dalam pasrahno Pangeran. Yang mubalig iku penting nggo syiar. Syiar terjemahane rame-rame. Bahasa Arabe iku, Pak. Lho, syiar iku pancen terjemahane iku rame-rame apa ngrame nih? Rame-rame. Tapi rame itu penting ya, tenang ya, tenang. Syiar ya penting. Tapi penting sing pokok. Tetep penting sing pokok. Wis layangan sing ketok layangane. Jajal pedhot nang ngisor. Benange lho pedhot. Jajal Toha pidato, ulamae pateni gak untuk sumber ilmu, yakin. Ya sing muncul layangane, tapi asal usule tetep sing ngendhalekno ning ngisor. Aku wis kiai, rasa mbok warai ngono. Tapi nak layangane sing pedhot, benang ijek gampang gawe neh. Jadi wa yuhiqqu wa ayuhiqqal haqqan wa yuridu wa ayuhiqqal haqqan. Jadi wong iku kudu ngaji ya, ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Nek Pangeran sing ngersakno gampang wae. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuhi kiai, bareng ning luar negeri kok malah seneng kiai. Ya terus ngurip-ngurip Islam. Ana wong di Islam balik ora kena. Lho, bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak Islam. Kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak Pangeran sing ngersakno. Ya wis, Pangeran ora mbok terangno, ya aja halal lho, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal lho, ya aja Pangeran ya aja terangno. Lho, saiki piye kir? Saharatu Fir'aun hubungane mbek Nabi Musa ra ape tukaran. Sing sowan nggo gula lho ora mesti untuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah dadi sebabe iman. Ini Pangeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek iku ora. Kenale perkara malak kok. Pasar temen bahasa. Tapi dadi sebabe Islam, iman. Ora sowan api-apian nggo jalalan iki ora. Tapi dadi dalane. Lane Pangeran ora usah mbok warai. Wis, Islam kudu ono pidato, panggungnya kudu apik, ngregani ilmu, mbok sak muni-munimu. Sound sistemnya kudu apik, ngregani ilmu. Ora usah ngomong ngono. Wis biasa wae. Ya ben kayak ngaji. Jadi, aku cek eling betul dawuh Bang. Pangeran gak terima nak nabi niku gak lakon. Kontak-kontak kae jadi maksudnya. Kontak nomor loro apa? Tetep sing akhirnya wong kafir mulai fa arsalna alim rihaw wa junudal lam taro. Tenang. Ini dijelasno sharih di Quran, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menungso bareng bar kumo luhur mau, bar kumo luhur ngerasa jihad, bar itu terus do cerita, "Nggih Nabi, kalau nate badhe bacok orang kena pedangku kok ndase gluduk." Akhirnya do cerita dhewe-dhewe. Tapi ya bar konangan mau, sedurunge ya ora. Do cerita dhewe, "Nggih, kula badhe ngene." Akhirnya do cerita, iku sing falam taqtuluhum walakinna wa qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah. Terus waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasan. Ya balan hasanah mau. Orang nggo apa-apa wani perang, tak mending tipe mati. Jadi Pangeran ya wis guyu ngono tok. Iya, nyatane cara dohir mesti mati nih. Lane ka'annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yanzurun, cara terjemahan bebas, dan mereka yakin betul wahum yanzurun, roh tenan. Me matek. Tokak takok. Ora ape entuk dhuwit koyo Toha iku ora ape matek. Nah, iku ape urip nek iki ya. Ning ndi ya ape urip. Urip. Oh, urip, urip. Apa meneh tok Batam ala urip kok. Mulane koyo ngono pangeran hubungane mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi ku napa cara Abu Bakar iku dak bainahu wa baina habib. Sayyidina Umar tau dikandani Abu Bakar dak hu sehat. Iya aku ya cek. Lima ada tuh tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi takut mangkel tapi mangkel ira. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Siapa Nabi? Ana Rasulullah. Wala yudai anillah abadan. Aku Rasulullah, aman aman. Aku Rasulullah aman aman. Lah iku keramat Abu Bakar termasuk la yuhdi harfun min akhrufin nabi. Ketika Umar takok, jawabe Nabi kon mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi wis lega, wis bar takok lega. Abu Bakar baleni neh. Ya mau domire mau digenti gaib, Mas. Iku lho, alisa bi Rasul, iku jek nabi. Mesti iku Kanjeng Nabi. Abu Bakar tidak bala iya jek nabi. Alisa huwa al haq iya si al haq. Paling mau wae. Ya huwa Rasulullah. Wala yudayya Allah abadan. Iku Abu Bakar Umar wis kaget. Kok padha? Huwa Rasulullah wala yudayya Allah abadan. Mulane termasuk keramat Abu Bakar cara ahlul ilmi itu dia memilih kalimat, ditekdir melafadzkan kalimat yang satu huruf pun gak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Sulhu Hudaybiyah. Mana Umar anggar konsengan Abu Bakar yang merovokasi, kowe wis dadi khalifah, aku gak level iki. Gak ada kebaikan apapun sing aku kepengen nyalip Abu Bakar kecuali aku wis keselip. Gak tau menang aku, pokoknya di ABD ora tau menang. Ya kalanjut. Ya wis. Tenang. Nabi ya santai, Mas. Wah, apa ya, Dus? Mulai, Mas. Mulai tenang Nabi. Ya mau dalilnya ana Rasulullah wala yudala. Kowe kudu gani ngono. Ana kiai pidato mbek mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisur Rasul. Nak doan. Nah aku wis wani banget, ra cuma wani-wani banget, wis yakin wis mbek pangeran. Ana Rasulullah wala yudhi adalah abad. Tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, ditakdir ngalami basyariah. Nah basyariah Nabi pesen ini, wes ah, perjanjian apa wae sing ngrugekno aku ora apa-apa, tapi aku njaluk sitok. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun, dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Nabi mau pesen sitok tok. Wes ah pelaturan apa ora apa-apa, tapi aku njaluk sitok tok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu tuh takut betul, gak dilarang pancen. Lah pikirane tokoh-tokoh kafir diskusi ya kok cangkem luweh ngono. Ya ora apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusekno Mas. Ning Darun Nadwa, ning Cangkruk cara saiki ning Gerdu ning perapatan. Gak janjane Muhammad ambek Abu Jahal iku bener di. Ya bener Muhammad. Iku kowe mulai cilik kan ya ora tau Muhammad bodoni iku. Wonge ya apik ora tau bodoni ora apa-apa kaya Abu Jahal. Ngenangan yo. Salah. Wes iku unggule mergo ana diskusi ilmu. Iki wong-wong ora seneng ilmu. Delok raine kiai ibadah. Nyangoni kiai ibadah. Ngaji dul karo ibadah ngaji. Iku nomor 2 mbah 13 apa iku. Urutane iku ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku ngaji. Delok rai tok ora ngaji. Malah roh ra gantengem no. Lah ditelok tok ora ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ora ganteng malah. Tok bento. Keseng tok. Tapi nak ngaji kan enak. Kenal lo pangeran. Lan kula nu ngidmai ilmu nganti mati. Lan kula nu setuju istilah Sunan Kudus walil ilmi setuju. Cocok lho. Mergo mbah buyut mbah piye pokoke cocok lho wali ilmu cocok. Nek sing ra bakat aja meksa. Ora ngangkat, ora keramat ora ngangkat. Tadi bareng diskusi, mulane cara Imam Zuhri. Falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhala. Ketika diskusi Islam ya mesti dan jane bener dia to Muhammad Abi Jahal Abi Abu Lahab. Jare wong ya bener Muhammad. Apa tuh mulai cilik ora tau bodoh nih. Wong iku ya menarik. Semalah do cocokan. Kita titip apa? Yo nak titip dhuwit ning Muhammad. Iki mergo apa? Ya aman. Walon, sesuai terus sing Islam akeh. Akhirnya ra usah dilarang, terus do kepen ngrubah pelaturan iku. Karo dene Muhammad mbok larang lha apa? Ketika dia mulia, kita juga ikut mulia, itu kan marga kita, bangsa kita. Wes akhirnya ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا dan mereka semuanya hasil diskusi. Menang akhirnya. Barokah diskusi ilmiah dihidupkan. Nanti kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies, di mana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan, ini rasa khawatir. Asal Islam itu dikaji dengan ilmu, itu enggak ada masalah. Contoh fisik, Mas, ya, kados Ka'bah. Ka'bah disebut سرة الأرض, puseri bumi, puser kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil apa magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang apa? Magnetis. Tarikan magnet utara selatan. Mau dipuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang men. Enggak ada angka dimulai dari tiga, dari empat. Angka mesti dimulai dari satu dan kita berkonsep alam ini dimulai dari satu, الأحد. Hai. Ya bareng agama digawa kiai maklar, kiai macem-macem. Lah iku sing mulai masalah kan kiai ini, ora agamane kan. Kiai ini kan sing masalah. Iku biasa nak ngono. Nak oknum di semua model ya ono. Polisi salah ya ono, kiai salah ya ono, apa ya ono. Biasa wae nak oknum iku kunane ku. Dong ya ben ngaji. Di yes pokoke. Aku kena gue pidato sing gampang-gampang mau. Ngangel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ono sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori حر jadi عبد, orang ngekrori apa? Merdeka jadi budak. Tapi Nabi ku mau repot, mergo panjang, nak dirunut itu panjang. Padahal butuh Nabi es Salmane nang gampung sahabat, wis dituku wae lah benang bar ngono wae. Gak perlu ngrunut masalah. Kalau dirunut kan nggak usah tuku aja nih, memang dari awal gak budak loh. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan mau sitok. Wong Yahudi untuk Salman ya kok tuku, ini problemnya kan cerita terbaru wong Yahudi untuk Salman kok ya wis ijoli wae lah, ora usah di ngono lho. Ya wis, saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam. Ya wis sangoni wis nyatane yo. Nyatane yo nerangno Islam. Ya wis. Ya cek hadiah, cek sedekah, cek santunan, wis ana. Sak karepe. Sak karepe, penting tok lah. Nggih. Ah, jadi wes clear ya. Cok pinter deh. أأشفقتم ana ta kuwatir sira kabeh بتحقيق الهمزة أأشفقتم وإبدال الثانية ألفا أشفقتم وتسهيلها أأشفقتم وإدخال ألف lan mlebon alif بين المسهلة dan hamzah sing ditashil والأخرى. Pokoke nek ada tashil kados ke Jawa, pokoke hamzah mirip ha kaya أأعجمي dadi apa? أهأعجمي. Iku jenenge apa? Tashil. Terus mbok praktekno, biasane ra iso وترك lan ninggal idkhal. Eh kese kuwatir sira kabeh من أن tuh ana kiai nek susah. Orang kok ora iso. Wis biasa ra iso, tenang ae. Wis biasa apa? Gale bapak ana melarat, Mas, kepen sugih, ditakoki bapak. Jenengan melarat pun suwi mulai bapak kula, mbah kula. Wis biasa kok kaget. Wis tenan, Mas, bareng sugih kang sedilok melarat. Lho, oleh kulino melarat to. Sugih sediluk yo kira iso. Mergo kulinamu ambek melarat. Bareng sugih lah sediluk, Mas. Ditilik neh bapak. Lho kok saiki melarat menawi kula bener jenengan, jebule ra kulino. Lha melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget. Wes. أن تقدموا yen to ngajokno sira kabeh, dhisikno sira kabeh نجواكم sedurunge konsultasi sira kabeh atau bebisan sira kabeh صدقات ing pira-pira sedekah. لفقر krana fakir, فإذ لم تفعلوا. Nalikane ora nglakoni sira kabeh sedekah ing sedekah وتاب iki hebate Pangeran. Ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah, Allah nggih jumlah mu'taridhah وتاب الله عليكم. Lan maringi tobat sapa wa عليكم. Eh رجع tegese mencabut sapa wa بكم ing sira kabeh عنها saking keharusan sedekah فأقيموا الصلاة وآتوا. Jadi Pangeran cek apikane. Ketika kowe ora iso sedekah, ora iso ngeki hadiah Nabi, sa salatem ku toto, zakatem toto وأطيعوا الله ورسوله. Jadi Pangeran ku cek apike. Pangeran saking apike, barang keliru, sekaruan keliru. Sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Bareng rodok keberatan ora kok Pangeran ngamuk kedonyan, kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah, wis ora apa-apa, ora apa-apa. Kena wani gak dadi mubalig. Ya nak keberatan yang ngene aku ora apa-apa, ora apa. Kebenar raine aku. Yo Pangeran, kan ben bu swarga anut Pangeran تخلقوا بأخلاق الله وتخلقوا. Pangeran yo ketika sahabat keberatan sedekah. Ya ora apa-apa, ora apa. وتاب الله عليهم. Terus mulane wong maca Quran iku tambah seneng Pangeran. Jajal kowe. Kowe nek ada salam tempel aku pidato yo ora apa-apa, ora apa. Kayak sapa kan? Oh, langsung untuk dinti, kualat. Mbah. Untung ngene-ngene kira diamanati nggawa Islam. Nggo ngrameni Islam tok. Wa ta'ala nabati sapa wa alaikum raja abi alaikum fa aqimu nglakoni sira kabeh as-salatu atu zakat wa ati wa rasul. Aidumu. Sing langgengno sira kabeh ala dalika ala iqamati shalat wa ita'i zakat. Wa wa da'wa khabirun dat sing pirsa bima kana apa ta'maluna kang nglakoni sira kabeh. Alam tarono tora ningali sira tangzur tegese ningali sira ilal ladina marang akeh tawallo kang memimpekna sapa ladina. Maknane nganggep dadi tawallo teng mriki makna ittakhudhu auliya, napa ittakhudhu auliya. Hum ta alladina tawallo wis ngaji nggih anut kula sementara anut kula nganti ke pinter di. Pokoke tawalla iku mengo ya tawalla, ngangkat pemimpin ya tawalla. Mulane ana wah wa man tawalla fama arsalnaka maknane mengo. Tapi ning gone kunut iku wa tawallani fi man tawalleta. Kasih ini saya sebagaimana engkau mengasihi orang-orang yang engkau kasih. Lah teng mriki tawallo maknane padha mek iku Mas, mengangkat pemimpin. Dadi tawallo sang kata apa? Ittakhudhu auliya. Ora angel jeneng ngaji. Enak pidato sing ada. Kulo sebagian ngaji. Kauman ing kaum te kaum al-Yahud ya. Ghadiba kang dukani sapa wali ing atase kaum mahum ora ana te kaum al-munafiqun minkum sing sira kabeh mukminin wala minhum lan ora saking Yahud balhum. Bali uta munafikun mudzabdzibun mudzabdzabun. Nak Quran mudzabdzabina baina dzalik. Ya waca mudzabdzibun cek mudzabdzabun. Wong munafik ora jelas. Mana jogeman dadi wong ora jelas, mari koyok koyok tok tapi ora usah munafik. Wa yahlifuna koyok tok wis maju. Ana koyokane no. Wa yahlifuna lan sumpah sapa ngake alal kadibi ing atase goro. Ekolihim tegese pengucape wong munafikin innahum mu'minun. Satune munafikin mukminun. Wong khalite wong akeh ya lamun ngerti sapa ngake annahum satune ngake kadibuna goro kabeh ing dalem kabeh. Ada nyiapno sapa Allah lahum maring wong akeh adaban ing siksa wong akeh sing munafik sadidan kang banget. Innahum satune munafik usaha. Iku elek banget apa ma perkara kanu kang ana sapa munafik ya amaluna minal ma'asi e fi'luhu. Ittakhadhu ngalap sapa al munafiqun aymanahum ing sumpah-sumpah munafikun sunatan ing tameng. Citron tegese tameng. Ala anfusi mengatasi awak dhewe munafikin wa amwali. Fasad tumeka ngalang-alang sapa wong akeh biya kelawan aiman al mukminina ing pira-pira mukmin an sabilillah sanging dalan Allah. Jal jihad tegese jihad bim dam al munafiq. Ikotihim misale kelawan merangi al munafikin wa akhdi amwalihim lan jupuk dunyane al munafiq. Kalau mungkau ikuti munafikin ada pun siksa muhinan kang menghinakan du ihanatin tegese kang iso menghinakan. Pokoke ngeten nggih, sinau wong munafike ora perlu roh persise. Nggih, ora perlu roh napa? Pokoke nek dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak niku cerita munafik nggo pelajaran. Nek urip iku mesti ana sing bodoni, sing ngono ae ora penting bentuke munafik piye iku. Kan ana munafik papan atas, iki urusan kafir mbek Islam. Ana papan bawah urusan mergawe, urusan nggih ra kepang nggih. Ya kowe mesti urip iku yen bekambek kecewa, wis dinikmati wae. Bodoni wong seneng. Kayak Imam Syafi'i lho top. Ya Aba Abdillah, Imam Syafi'i ya Aba Abdillah, orang yang tadi mencium tangan engkau dan menghormati engkau di luar tuh ngrasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i hebat berarti aku wibawa. Lah kok saged nang ngarep ora wani ngono. Dianggep enteng. Nganggep donya mikir pendek. Orang yang tadi nyium tangan engkau dan hormat pada engkau di luar tuh ngrasani jenengan. Hebat no aku. Lah kok hebat? Wibawa. Yutene ngarep ora wani. Penake tangga. Bojomu ngamuk kowe anggap hebat kan, timbang ngamuk wong liya malah. Lha tenan lho, iku nyata. Ana wong sambat pe aku, Gus bojoku ame njaluk dhuwit. Tak omong yo wis kon njaluk lanangan yo. Ojo lek Gus. Lah iya njaluk kowe ra oleh. Njaluk wong lanangan liya. Karepemku piye? Langsung, yo wis gak apa-apa, gak apa-apa. Lah iya. Ngamuk yo ngono, bojoku amen ngamuk kowe. Ya wis kon ngamuk tangga-tangga. Ojo lek iso perkara ya kowe wae nak ngono. Digawe enteng donya udah anggap enteng. Ya karek digawe. Donya ku ora ono nilaine digawe enteng. Wae urip-urip sing ngene iki ngaji jalalain. Wae mati ya mati, wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Mlebu neraka aja gelem nek iso. Iya, ngenteni diuncalno nak gelem aja lho, ora iso ya aja. Pondok kebek malaikat-malaikat, kula nate ngaji jalalain ya. Ngus kuamong nek kula nate ngaji jalalain. Ya kok mentolo. Malah jenengan mboten nate ngaji. Wah tersinggung malah ngamuk. Malah perkara tok. Kayak Sabda Qadir macam, ana kru wong ning kuburan diadab. Niku nate tenggen kula kok jenengan nate tok. Ora nggo jalalan, mau nate tok. Innahu zaroni nate tok. Yo nate dolan tenggen kula. Gak pantes untuk adab. Hei adab wali macam lah dadi wali. Lan tughniya ora iso nyemugeno anu sang apa maling dunyane wong akeh wala wala manane wong akeh minallah sang Allah min adabi sang Allah syai'an babar bisa. Minal ighna saking la masdar ighna kan aghna yughni ighna. Maksudnya kadang ya lucu kok iso kober minal ighna. Anjen aghna yughni ya masdar ighna lho Mbah. Maksud kene segoblok iku kan ya ora ya. Da ulaika TKB iku ashabun nar penduduk neraka hum fiha khalidun. Ute wong sing kelakuane ngono iku ning neraka selawase. Mau sing munafik fil iman. Nek munafik omong, munafik bodoni omong ora nganti kafir. Nggih. Iku munafik ringan apa? Ya munafik kan kelas-kelasan. Ana munafik urusan iman tuh parah. Tapi ana sing idza wa'ada akhlafa. Niku sak kiai ini biasa lah. Angger diundang ora prospek ya muni insyaallah. Bar iku tinggal ning Batam ayo. Diundang tonggo ora prospek insyaallah. Bareng Batam muni positif kok. Nah, ini misalnya idza wa'ada akhlafa Masuk. Ya kok ora ini masuk ya ora. Ya, tapi munafik kelas kafir ya kelas. Ana kafir sing ngafiri Allah lha iku neraka. Ana kafir sing mau ngafiri nikmat. Iku mau ayat la in syakartum la zidanakum wa la in kafartum kafir sing mau ya mau bandingane suku. Yo kabeh yo ana kelas-kelas. Wah, kelas-kelas. Ya umaya pati ing dalem dinan nang eno ing kabeh sapa Allah jami'an sekabian. Fahlifuna mongko sumpah sapa ngake lahu maring Allah annahum satuna ngake mukminun. Kama yahlifuna ka oleh sumpah sapa ngake lakum maring sira kabeh. Fa yahsibuna lan sangka sapa ngake annahum satuna ngake wa alase ing atase perkara. Perkara sing dihitung min naf'i halafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah kadhi. Lah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan tuh enggak pernah mau, Mas. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Lho nanti ketemu Allah itu Allah mesti kelabui pisan. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar, wong aku iku pangeran. Mbok perlakukan koyo makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum. Jadi mental bodoni ini, bodoni manusia kan sukses. Lho supaya ketemu pangeran, pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung, tekem lho aku iku pangeran kok abe mbok bodoni pisan kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Dadi mbok ya bodoni dikira-kira. Maksudnya pangeran yo aja aku lho aku pangeran kok mbok. Aduh, aduh. Ora ngarah iso ngaji kaya aku nek isik makom ngene ora. Iku penilaiane kama. Dadi wong munafik ku beduak tenan, ora beduak piye. Bodoni wong sukses lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran yauma fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Tekan ning ngarep kuwi bodoni, yang kono ya kasil. Wong aku pangeran kok. Gale iki lho Mas, ana kiai ra tau ngaji pokrol. Lho ketemu kiai koyo aku lah ape pokrol. Wih lucu to. Misalnya aku diceritani koyo aku, Gus kula nate Gus tafsir khatam tafsir muni lho aku sing sinau tenanan udah pokroli. Kula nate ketemu ana wong bar khataman Wahab sowan, Gus kula badhe khatam Wahab. Ki ngajak saya, kan apa cerita ngono. Nak ngajak saingan beneran aku ya wis suwe ra kanca diskusi ya. Fatul Wahab apa akhir, tapi ampun tes gitu. Maksud kula iku yo bodoni pokrol ya dikira. Misale mubalek ha, mukruli wong awam ya mosok aku wis kiai mukruli mubalek. Terus piye kan yo ilmumu kok sapa terus mukruli. Ya corong Jawa iku yai segara. Wong karuan segara kok mbok. Itu dikira-kira ora di akhlak ngono. Lah ya Pangeran niku ngetokno nek Quran di balaghah tertinggi, apa di balaghah tertinggi. Cek naife wong munafik. Wong bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni. Namanya dawuhe Pangeran munafik oleh kurang ajar. فيحلفون له كما يحلفون لكم. Mulane Pangeran nak ning akhirat duka mbek wong sombong. Ki nyombongi manusa jek masuk akal, iki ketemu aku. Mulane Pangeran pertama ning akhirat masuk ben أين الجبارون، أين المتكبرون, di sing ning donya pak poh, lidang didingi wah. Ayo nang sombong saiki ning ngarepku. Neraka dibuka, nang pak poh. Aku cocok, mbek Pangeran cocok. Oleh gawe iku lho, Mas. Yo. Wah, aku pancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate Pangeran. Iya, wah, lan aku ngaji kaya rasa sowan ribet ribet. Wis tak ngandel. Engko marang didang-didang ribet. Sampeyan tuh kok. Ayo sing ning donya didang-didang pak poh. Ah, saiki baleni. أين المتكبرون، أين الجبارون. Wah yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Waduh. Guru Madin kapur tokan wis kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang karek sitok wis ilang. Karek cuwil iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebokno. Betul. Iya, dhisik malah nganggo kethu barang ya. Sarop. Sarop, ya Allah. Pengalaman tenan. Loh, dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange iku Selasa, mulang Rebo, jadi wis lali ngono. Nang omah diamuk bojo, ning kantor gak entuk gaji, ora lali ku piye. Muridnya nang wakal, ya Allah. Padahal pidato MC ini jenenge wah. Nanti tanggane takok, dhisik rumah aku jenenge Toha tok. Kok saiki Sohibul Fadilah bae. Ana wong awam ya. Wong awam tanggane kiai. Kiai ini diundang, iki dijak wong awam iki. Sohibul Fadilah, so ngene-ngene terus Toha. Lah jare tanggane takok. Ini rumah aku jenenge Toha tok, kok saiki dileh, jare dileh. Wes barang mulai ini ditakok. Iki lho jeneng mau kok dadi ati. Kenapa gak awam rusak rusak. Sohibul Fadilah wa ada macam-macam jare ngeleh apa? Jeneng. Lho tapi ku nyata lho Mas wong awam. Gus kiai iki kok jenenge do dileh. Lah piye? Mergo kiai ini roh kae. Roh tanggane jenenge ya Toha ngono tok. Asli. Bareng pidato kok ana Sohibul Fadilah ini. Dene kan lali gelare kan akeh mau takok. Iki jenenge jenengan kok dileh. Yesus. Ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih. Tambah adoh tambah fasih. Paling pelo ning sak desa. Tangga desa ijek pelo ya. Radiuse piro? Sing mulai gak pelo pirang kilo? Sing mulai pede koyo tanpa masa lalu pirang kilo? Eh? 7 kilo. 7 kilo ya? Piro sing mulai yakin ya? Sirian piro? Kampung, mantan pondok. Terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling marem wong adoh. Ora cilian. Lan ana wong kok ngiyai ning desane ku kiai tenan. Aku lho kiai tenan. Iso mulang kuwi iki. Ana adoh beda ge tunggale kok. Ya. Gak apa-apa lah, Pangeran wa ala kulli syai'in qadir. Pengajine wa rahmati wasiat. Hatta alal mukhtiin, ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus oleh nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala man yabi'ud dunya biddin. Padha-padha barang kuwi. Hatta ala man yabi'ud dunya biddin, biddin bidunya mbok karep-karep diwolak-walik ora apa-apa. Ya dadi Pangeran nak ngendikan iku mulane ora ana balaghah apik kaya Quran. Kok nak Allah ngritik wong munafik, tekan ketemu aku lho ape bodoni. Rumangsane aku iku kaya manusa kena di bodoni iku terjemahane apa? Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai'. Ala ilinga inam sak munafikin hum wal kadibuna iku sing goroh kabeh. Istahwadha nguasai sing nyerobot. Istawala sing nguasai alim atas sing akeh sapa setan setan bi taatim lan taate wong akeh lagu maring setan. Fa ansa. Nah, niki ayat sing paling medekno. Mergo ukuran wong balane setan iku angger gak eling Allah. Ketika setan dianggap sukses, ukurannya ning Quran apa fa ansahum dzikrallah. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-elinge. Ukuran wong balane setan nek wis fa ansahum dzikrallah. Dilalekno nyebut Allah. Ulaika te mengkono-kono kabeh hizbus setan balane setan. Ya alhamdulillah bareng kayak ngaji kan paling gak maca bismillahirrahmanirrahim kok bengak-bengok no. Wa sallallahu alaihi wasallam. Jadi yo jangkal cara terki kula sering ngelingno santri-santri. Dong nek ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki aja muni sholli alaihi, pokoke dijiwai. Lah nek misale ku bali ning Allah malah ngongkon pangeran sholli alaihi. Maksudnya ku wis dijiwai, maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad salat bolak-balik terus iku tak takok iku piye kalimate iku piye malaikate lho bingung ngono. Maksudnya ngene lho, nyebut Kanjeng Nabi ping 5, atuk jawab pisan tapi dijiwai timbang nyebut terus. Wah aku tak takikno jek kalimat temeng piye? Jebule ra ono, Mbak. Ngono jek apik, gak piye. Gak sing keseringan. Jelmaan. Gak soli rujukane sapa? Lah iya ngongkon sapa? Lah iya kan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon ngono maksud iku piye? Lah iya kowe ngongkon sapa? Nyebut Kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong. Nak soli ku rujuke ning kiai berarti monggo lha iki nang selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon neh ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham ya tenang. Lah nak soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah sing penting dijiwai aja mung bengak-bengok. Maksud kula atuk Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah itu Kanjeng Nabi itu spesial. Kok apa yang terkait Nabi itu dijiwai. Timbang banyak tapi ora jelas runutane napa? Ya gak mau, oh, solale, maksudnya nak fi'il amar jajal ngongkon sapa? Taroke ketemu pangeran takoki, jek terkipe piye, Cung? Terkipe ku sing mbok kongkon ku aku ta kiaimu. Kayak cerita ahlul ilmi, wong awam wis ben. Wong awam kan enak jawab, "Dadi kok sik berarti ngaji." Pena. Lah nek kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati. Itu nabi takzim ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Sa'roni itu dia cerita, aku di guru. Sing nak solawatan mesti awam. Ditanya, kenapa engkau mesti solawatan awam? Karena ini cara terbaik. Cara kita kok, kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing askas solawat wa ayane anmal barokat ngene. Jawabe, aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Jadi aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Intinya Abu Hanifah berpendapat, cek kowe donga, cek solawatan, milih lafaz yang kamu tahu maknanya. Misalnya sholatu wa alaihim, kowe kan ora roh maknane detail tapi kowe ngerti bahwa sholat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Jadi pada panjang dengan madu yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya mbok dijiwai lah. Jadi ngene lho Mas, atuk wong awam muji Mbah Mun lomo, tiba muni Sohibul Fadilah wa Sa'adah tapi ora roh karepe, malah takok. Kayak malah Mas kok wong desa takok jenenge dilah ta piye ngono maksudnya iku. Dong ya ta maksudnya. Dong ya. Kadang-kadang wong ngelem Nabi kan Sohibu Syafa'a lu, cuma kan gak paham. Atau muni Nabi kekasih Allah, maksudnya luweh. Paham ya? Cara kula wong awam nyifati Kanjeng Nabi kekasih Allah. Wes luwih gampang kan timbang muni Sohibu Syafa'a cuma tapi malah takok. Ku jenenge Kanjeng Nabi yo kan yo ribet. Mulane mboten niki ngaji tenan nggih. Wong ku yo mikir. Mikir dadi kiai yo mikir aja mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam ku gak roh. Mulane Allah piyambak nate pesen teng kene Nabi Dawud, aku kenal wong awam ben disenengi. Terus nyenengno jenengan teng wong awam angel. Ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat. Wes aja critono azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim, kan Nabi Dawud didhawuhi, ya Dawud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Dawud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih azab. Malah Nabi Dawud takok, sepundi Gusti? Ben wong seneng jenengan, udkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wis ah terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumi bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini loh Mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya wong soleh-soleh, muni Nabi sohibul syafaat, umumnya nggih monggo lah. Bukan madhep. Dan Nabi wong awam wis, Nabi ku kekasih, oh, wong paling disayang Allah. Pokoknya sing gampang-gampang. Karena dengan itu malah meresap. Napa? Timbang mbok arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri iya. Ya misalnya Toha iku sapa, wis kiai. Ya ora usah sing aku Toha iku al alim sohibul fadilah wal musibah, ini kan repot. Repot kan misalnya. Repot. Jadi di banyak hal itu mulane Imam Syekh Nawawi ini tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah, tapi semua lughat ajam pun itu cukup. Karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nate, Mas, ngalami nyata, ada non kepengen Islam. Kebetulan dia sama sekali gak berbahasa Arab. Chinese mungkin asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Tak, kalau kamu latih bahasa Arab ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sah sing gampang nang wis nang tok wong kenal nang Allah itu Esa satu. Padha masalah selawat kan, Mas. Karena kalau keseringan iku tak takoki tenan, kowe mau muni apa? Jebule Lho, iku nyata gak nyata? Nyata. Wes arang-arang lah. Ale soli ale eling tenan, kowe iku memang soli khitabun apa duaun billah, memang minta Allah supaya soli ale. Lah nak soli perintah ning kiaimu malah lucu kan. Kiaimu muni sallallahu Muhammad malah mbok kongkon. Ya soli alaihi ngono. Wong dikongkon kok malah. Lha nak malaikat ahli nahwu kan takok. Man yukhatib, sing mbok khitabi iku sapa? Padahal iku dilupakan. Semulan Dewi Imam Sa'roni, aku tau di guru sing gak tau nganggo solawat kelas A. Gara-gara wedi ora paham. Dadi intine gurune beliau ya ada maksudnya sing jenis. Ya nyatane solawat Jibril redaksinya kan paling biasa kan. Sallallahu ya. Ala Muhammad sallallahu ala. Padahal itu malah sing digelar salat ora sing nganti panjang-panjang malah. Lah aku cara ketemu Jibril cocok aku. Maksudnya kan penak lho, wong awam terus iso ngapalno ra. Jajal misalnya wong awam mbok ari selawat munjiat. Salatan tunjina biha min jamil ahwal afat. Ah, ra sida selawatan yakin. Wa taqdilana min jamil apa? Maksudnya malah nak ra sida selawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah anak wong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Kulo mboten nate selawat munjiat bareng-bareng mboten nate. Aduh, keplecoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apat. Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa apa alpat gua. Jadi mulang-mulane ngaji. Di Kanjeng Nabi piyambak ku paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima. Kowe iku piye-piye sing seneng Pangeran kabeh dengan cara masing-masing. Masyhur kan? Ana wong Bani Jadzimah muni aslamna ra iso, isone muni sobana. Keliru cara Khalid bin Walid, tapi dibenero Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayyi lughatin, sah bi ayyi. Karena ya memang kabeh wong kudu seneng Pengeran. Nek ana wong kok senengane mangan sate, wis kandhakno. Wis paringi mangan sate mergo Pangeran. Ora usah sate eling nek hidayat eling, ora usah ngono. Wong dekne wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono, sing penting ngisnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayat. Kowe ora tau maca Quran koyo aku. Kowe cara maca Quran koyo aku yakin nangis. Pangeran kadang nyifati dzat, kadang-kadang nak maca Quran nangis tenan. Pangeran sing top sing gawe langit bumi kondang wis kondang-kondangin dzat ku Pangeran. Nyifati dzate, kowe roh aja kepen roh aku. Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum. Sing ngekek mangan kuwe. Ya Allah, Pangeran sing Pangeran ora perlu gelar al-alim al-alamah, Saiful Fadilah wal musibah iku ora. Mau nyifati dzate alladzi at'amahu min ju'. Sing kowe mari ra kaliren iki lho, Cong, iku aku. Kok kowe dadi kiai, wo sing kajine ping 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Oh, bekas-bekas. Wis pokoke mari wareg dul iku. Lah anak kowe ya sing maringi payu wis wis. Wong Pangeran sing kondange ngono nyifati dzate alladzi at'amahu min ju' wa amanahum min khauf. Sing ngekeki mangan kuwe, Cong, terus sing kowe iso pahpoh ning prapatan. Wis ora wedi maknane terus kowe iso pahpoh. Ning warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wis Pangeran sapa alladzi at'amahu min ju' wa amanahum min khauf. Kula maca ngono nangis ya. Pangeran sing kondange ngono nyifati awake ra geger. Dene trimo kiai misale pidato dening Pak Toha, monggo. Tersinggung, yakin tersinggung. Ayo jajal, ana MC meni. Mau idho hasanah atau pidato lha muni ya bener-bener nek mau idho aja apik. Pidato dening Pak Toha. Ngono iku langsung pidatone elek, mesti elek. Tapi nek disebut mau idho hasanah ingkang ditenggo-tenggo, ingkang kula tenggo fatwane. Wah. Saiful Fadilah. Wasata. Ana sing dia kok dhuwur temen. Masa ana MC sing keliru muni radio anu. Iku aduh aduh. Ya, kowe kula suwun nak maca Quran di kula. Sithik-sithik lah niku. Ben ngerti, Allah sing Pangeran, tau nyifati dzate alladzi atamahu min ju'. Ya cara terjemahane, congker roh Pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Koyo ngono Pangeran. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal alladzi atamahum min ju'. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal sing terkait manusa, aku iku sapa, Jum? Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezeki ku eling lah. Hal-hal yang keseharian kita, makan. Pangeran jarang cerita derajat ku jarang. Lan kula dadi kiai gedhe ora seneng Mas derajat ya semangan, guyon mbek anak, pokoke hal-hal sing keseharian umum wong awam. Aku ora tau bayangno mulya nemen-nemen. Teko ditolak al-badru alaina. Kula kok dadi pengarang tolak al-badru, kula kok dadi wong Ansor, iku dienggo Toha yakin protes. Aku ngarangi kanggo Kanjeng Nabi, kok saiki kan. Yakin sahabat Ansor sing ngarang selawat iku bare dienggo Toha. Lho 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 kok dadi. Tapi ora apa-apa, Kanjeng Nabi gak apa-apa. Mari ribet ngene Mas, kene wis gugat Kanjeng Nabi apian kan. Ora apa-apa hak ngono wae. Kula anggere gugat mesti tak eling Kanjeng Nabi. Masalahe Kanjeng Nabi ku apian. Gak apa-apa mesti. Mulane aku ngajak bolo sing ngarang lho Mas. Nak sing ngarang kan gak nabi. Iki rodok piye. Luwih kena dijak. Nabi ku gampang nyepuro ya wah. Iki gak apa-apa ngono wae. Nek sing ngarang kan gak terima. Mbah. Ya pokoke anggere wong kok lali Pangeran iku wis mlebu istahwadza alaihim syaitan. Mergo efeke apa fa ansahum dzikra. Ane kula suwun, eling Allah sing paling gampang, lek balik neh. Nak eling Kanjeng Nabi kekasih Allah, wis kekasih Allah. Ora usah nyifati koyok khase wong alim. Bagus syafaat al-uzma ini kak khase wong alim. Wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah, wis bulan balik Nabi ku kekasih Allah. Jadi kayak wali-wali songo nak muni Nabi Gusti Kanjeng Nabi. Iku bentuk kalimat hormat Gusti. Pokoknya sing gampang-gampang. Kok Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. الذي أطعمهم من جوع. أولئك te mengkono-mengkono kabeh حزب الشيطان dadi balane setan أتباعه tegese pira-pira pengikute setan. ألا ilingo إن حزب الشيطان saktemene pasukane setan هم iku الخاسرون sing getun kabeh. إن الذين saktemene ngake يحادون kang liwati batas sapa الذين. Maknane يخالفون kang nentang sapa الذين. Sajane maknane حاد يحاد niku ngliwati batas sing ana unsur nglawan. Dadi kan ngliwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis ngliwati batas ana unsur napa? Nglawan. الله ing Allah رسوله أولئك te mengkono kabeh iku في الأذلين ing dalem daftar wong sing hina المغلوبين tegese sing dikal. كتب mestakno sapa Allah Allah في اللوح المحفوظ أو قضى terus gawe keputusan sapa Allah, keputusane piye لأغلبن أنا ورسلي. Yektine bakal menang ingsun أنا ingsun ورسلي lan utusan. Iki cara kula setuju niki biasa بالحجة sing kados ngaji wau napa? Sing karuan menang nggih napa? بالحجة. Argumentasi Islam mesti menang, mergo mesti logika, napa? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. أو السيف atau misalnya kelawan peperangan. إن الله satemene Allah قوي dat sing kuat عزيز tur sing mulya. لا تجد ora metuhi sira قوما ing kaum يؤمنون kang iman sapa kaum بالله واليوم الآخر. يوادون ingkang padha seneng sapa kaum يصادقون tegese ingkang padha seneng sapa kaum nyenengi من ing wong حاد kang liwati batas. Dadi حاد liwati batas tapi ambek nglawan. Dadi banget eleke. Kan kadang ana wong liwati batas tapi faktore ku awam atau gak ngerti. Iki gak حاد iku sing liwati batas ijek nglawan. Elik banget. ورسوله ولو كانوا senajan ta ana sapa ngakeh المحادون sing liwati batas iku آباءهم bapak ilmu. Iku bapak-bapak من المؤمنين. Senajan ta bapake wong mukmin أو أبناءهم أو إخوانهم kancane أو عشيرتهم keluarga. بل يقصدون balik nejo sapa ngakeh ing kabeh بالسوء iklan elek ويقاتلونهم lan merangi sapa wong akeh ing mukminin على الإيمان ing atase iman. كما وقع لجماعة من الصحابة رضي الله عنهم panjen. Mulane ki ora usah ditakdir dadi sahabat ora ngarah kuat. Ora ngarah apa kuat. Jadi sahabat itu kadang derekno Nabi pas perang-perang ngadepi bapake, bapak kandung. Wes ora kebayang. Sadok dadi mubalig, wis ora usah dadi sahabat, gak kuat, gak kuat. Lah jajal yo, perang ya, anake bela Kanjeng Nabi, bapake cek kafir. Perang. Dep-depan. Niki sing karuan tahu nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al Jarrah. قتل أباه عبد الله بن الجراح أبناءهم yakni wis ngeri ngeri ngeri. Wis satu ora. Mulane ora ana kurun sebaik napa? Wis. Kurang kehilangan babon ya. Wah, iku ya berat. Bojone ayu mas dijak Islam ra gelem, kudu di tinggal. Wah, repot-repot. Berat tuh kan. Kandani. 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 Wes, wes. Ah, do kita asline to. Mulane masyhur sapa Mas sahabat sing terkenal Amr bin Miqdad, Miqdad bin Amr. Miqdad bin Amr ku nate ketemu tabiin. Pahpoh, tabiine pahpoh. طوبى لعيناك اللتان رأتا رسول الله. Mripatem cek bejane nate ningali ninten Rasulullah. Andaikan saya menangi Rasulullah itu, لا ندعه نمشي على الأرض. Ndak akan saya biarkan melaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Jadi cek nyalano sahabat. Jenengan ku mulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kula nu tak gendong. Ah, Miqdad jenenge manusa mesti salahno yang ngamuk. Raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak, ninggal bojo, tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wes to ora usah muni ngono, sok-sokan apa. Apa ora usah muni? Yo mergo yo mau. Jajal bayangno. Perang mesti kalah yo mau perang Badar. Ya soal akhirnya menang ra engkok lah pas berangkat tuh wis كأنما يساقون إلى الموت. Nah, wong bilang tuh. Pas iku ning dalan takoki wong tenan ning ndi mati. Nabi wis wong kondang. Ngono Nabi yo santai. Wis gak ono wong koyo Nabi. Tetapi mau ke nak ngelem Nabi ku sing gampang. Tapi dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Paham. Wis kowe wali songo yo. Nabi kekasih Allah. Wis ya luwih gampang. Ya Pangeran ku sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis suwe sing gampang-gampang. Pokoke misalnya, Pangeran sapa sing ngekeki nafahat ilahiyah. Fuyudot robbaniyah. Iku omongane wali, dul, dul ora usah melok-melok. Ora wali kok ibu-ibu. Oh. Ulaika te mengkon-mengkono kabeh alladzina tekse wong akeh la yuwaduna kang ora seneng sapa wong akeh kabeh, ora seneng wong kafir senajan to keluargane iku kataba. Iku wis mestekno e asbata kesi netepno sapa wa fi qulubi ma'limana iman. Orang yang tidak peduli orang kafir meskipun itu keluarganya dan berlawanan dengan mereka meskipun itu keluarganya, orang-orang sing kataba fi qulubihimul iman. Wa ya dalan ngukono sapa wa ta'ala hum ing kabeh mukminin sing ngene iki biruhin kelan kekuatan e binurin ing slendur minhu sange Allah. Jadi balik mau. Nak ana bahasa sing jumbo, nggih nak ana bahasa sing napa? Jumbo. Iku kowe anut makna lughat ta. Ya anut makna. Mergo misale ruhuwah itu kan berat. Ini kan tidak Nabi Isa. Saya ulang lagi, ini tidak Nabi Isa. Tapi Allah ngislano apa Mas? Wa ayyadahum biruhim minah. Apa wa ayyadahum biruhim minah. Sing karuan nyata, roh itu sesuatu yang hidup. Mulane diarani wong urip nak duwe roh. Wis pokoknya orang seperti ini diberi kekuatan hidup. Sing hidup iku atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku wis luwih gampang ki ora usah bayangno roh iku piye. Dadi Allah piyambak kepingine nggih pokoke ora usah bayangno. Pokoke wong iki kekuatan hidup. Roh iku maknane apa? Hidup, urip. Mergo nyatane kowe hidup tanpa roh ya ora batang mlaku, cara bapak iku koyo batang mangan-mangan wae turu-turu wae kumpul bojo kumpul kan pitik ya ngono, bo ya ngono. Lah Imam Ghazali nak nyontokne lho tok. Kowe bangga kakean mangan. Kebo lho mangane luwih akeh. Kowe bangga kuat jimak pitik sedina ping pira wae. Wah Imam Ghazali oleh bully, tapi nak kepengin beda mek kewan gampang, mulang Jalalain. Gak tahu pitik mulang Jalalain. Kowe nak kepengin beda mek sapi, gawa Jalalain, ra tahu sapi gawa mangan padha, kawin padha, bengak-bengok nak babon padha, akeh padha. Misalnya dikekang ra babon bengak-bengok, padha gak? Sing beda ya gak tau gawa tafsir apa? Mulane kira apa go Jalalain? Ben beda mek sapi. Lah iya masalah seneng babon padha, mangan wae turu ya turu, kon kerja ya kesel, padha kabeh, bengak-bengoke ya. Nah padha kabeh. Engko nek wis mati ra obah ya padha, padha kabeh. Padha dipendhem, wis padha kabeh. Dadi kula suwun pokoke makna Quran nggih sing mboten jelas cara kowe iku melok bahasa mawon, melok umum mawon. Ana dawuh Imam Tobari ngeten. Keliru wong maknani Quran nganggo bahasane wong alim-alim utawa wong wali-wali. Piye-piye Quran turun untuk banyak orang. Dan banyak orang itu bahkan zaman itu kafir. Dan itu Allah juga nyalahkan ketika orang kafir gak iman. Berarti apa? Asumsinya mereka pun paham. Umpama Quran nganggo maknane wong khusus-khusus, berarti paham Quran ngenteni Islam sik, dadi wong khusus sik lagi. Lah nek ana wong kafir gak iman gak disalahno pangeran, ya oleh pancen kanggo wong khusus. Dong ya. Ngono kok ngenteni tak terangno titis. Lah dene kira paham kok cen banget ngono. Ya wong kafir iso paham kok kowe ora. Lah Umar itu ketika paham Quran, iku ya orang Islam, Mas. Dereng nate beto Jalalain. Sing masyhur ke Umar nggih kan. Terus sinten Jubair bin Mut'im. Iku ya do krungu Quran ya Islam. Walid bin Mughirah senajan ora Islam tapi ngakoni nek Quran gak tertandingi. Saiki wis go Jalalain, go sawi, go jembrok. Aduh. Tapi tetep dadekno beda mek mau. Wis. Lah daripada untuk gelar ulai kakal an'am. Nahnu lakal an'am. Al an'am la yahmiluna kadza wa kadza. Ora gowo kitab ra. Belum akal. Lah dadi roh maknane sing marai urip. Dadi Quran diarani roh mergo marai urip, uripe akal, uripe ati. Wis pokoke lane maksudi nafsir roh mriki binurin napa? Wis nur wis nak tengene sawi napa? Wakila ar-roh an nasr, pertolongan wakila al-Qur'an wal hujjat, wakila huwa Jibril. Nek keduwuren ya misale Toha kok dieloki Jibril. Keduwuren. Wis kuwi ngono yo undang temen kok nganti Jibril ngalor ngidul melok yo. Malah kaget roh pidato lho lho iki kok dadi. Lah iya. Wong Jibril itu ketuane malaikat to. Wong meneh dekne sing nggawa Quran terus kowe dalil ra pas lho lho kok. Ana Quran model anyar iki. Ya pokoke anut kula nggih, nak lafat iku mboten jelas maknane, ke anut urful Arab piye-piye ketika Quran turun nggo ngandani wong kafir. Kowe roh bukti paling nyata, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Pangeran oleh ngandani jelas qul ya ayyuhal kafirun. Dadi asumsine cara Imam Tobari, asumsine wong kafir sing ora tau sinau wae paham. Itu berarti dengan bahasa sing mutorid, dengan bahasa sing ma'ruf. Mulane ketika wong kafir iku untuk Quran sing dekne dinggo ihtijat, dinggo bantah Kanjeng Nabi langsung dinggo bantah mergo dekne paham. Kan akeh beberapa ayat malah dinggo pijakan. Misalnya Kanjeng Nabi kan sering kampanye, kabeh bi muradillah, kabeh bi masyiatillah. Terus wong kafir muni, ya nak ngono padha Mat, aku kafir ora usah mbok loroi iki yo kersane. Wah, akhiran ayat wa qala alladziina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Itu kan bukti bahwa dialek keseharian itu. Nah, terus dawuh Imam Mutawalli Sya'rawi dawuh meskipun mereka paham, nah ruhul hidayat ini yang wilayahnya Allah, apa ruhul hidayat. Misalnya gini, contoh paling gampang, dan kamu harus tahu, contoh ini paling gampang. Ketika Allah ngendikan mang dzalladzi yuqriduha qardan, wong Yahudi langsung nyeruak, Mat, aku mau nyembah pangeran, pangeran kok utangan, Mat, Mat. Pangeran cek kere deh, Mat, apa? Mergo maknane siapa yang mau menghutangi Allah, aku mau Mat nyembah pangeran, pangeran kok kirene ngono nganti. Tapi Abid Dahdah jenenge ini sinten? Abid Dahdah sahabat, sahabiyun jalil. Zat kok apike ngono. Atona fa aqrada minna. Lho pangeran wong kok apik, zat kok apike ngono. Uang itu dari Allah, kemudian ketika kita menyumbangkan dianggap kok sebaik itu. Wes akeh bayangno di bapak normal, tapi selama ini bapakmu kan dora normal. Maksudnya senengane ngundat-ngundat anak. Oke, di bapak normal, ke dikek duit sak miliar. Rada mokhal sih misale, ke di bapak normal, ke dikek duit sak miliar. Barang mbok investasekno sukses dadi 10. Ketika bapakmu njaluk sak miliar tuh muni utang. Coba ngutangi itu. Padahal uang dari dia. Ukuran bapak yang baik ya. Ketika uang dari bapak, ketika bapak butuh, jong aku utangi, ben digo adikmu. Itu baik sekali kan, uang dari dia, kemudian ketika butuh utang akad. Lah Allah itu saking baiknya, harta semua dari Allah, ketika untuk agamanya Allah ngitung utang. Ayatnya sama, tapi wong sahabat langsung memahami, zat kok apik, atona wastaqridu minna, memberi dan kemudian ketika kita make untuk kebaikan dia hitung. Akhirnya kayak nyumbang masjid, nyumbang pondok sebagai pangeran cocong mlebu swarga, tak sahur swarga. Utangku tak. Jadi kok ngaji jalalan ya pangeran dihitung utang cong. Kowe ora dugem, ora ngalor ngidul, ora dangdutan kok malah ngaji cong. Tak sahur cong. Bareng malaikat sing repot, tapi wong ngopine suwi. Ya iku malaikat yo ngelingno barang. Ya mbok. Ya dihitung apa? Dihitung. Suwi ngajine tetep. Mulane pokoke aku ngaji tak kudu nglangkai jam ngopi apa? Tetep suwi ngaji lho. Wah, stop kok. Ya dadi maknane apa? Roh wis ora tadi jero-jero. Biruhen wis mbok maknane roh cek nur cek apa wae sing penting sing mahamno. Ya sampai dadi kaya napa Mas? Dadi logos ya. Jadi ketika napa Allah tidak berbentuk jisim terus dianggap bersemayam ning napa? Isa. Pokoke aja nganti wong ngono, pokoke sing penting aja mbok pahami ngono. Pak angel temen orang to. Aja kok pidato keruwetan endo. Pokoke ndelok kiai ganjaran, ngaturi kiai ganjaran. Masuk kiai dosa. Pokoke enak pokoke. Urip kok mulyane ngono. Wa idkhiluhum lan lebono sapa ing kabeh jannatin pira-pira swarga tajri kang lumaku min tahtiha saking sekelilinge jannah utawa ngisore utawa sekelilinge apa alan apa pira-pira mata. Wis ora usah semua mlili ning ngisor. Maksudnya kok bojo pokoke tahta iku semaknane aja maknani Jawa kudu ning misale ning ngisor tok sekelilinge ra ono ora cangkemmu eleke ngono wis pokoke. Basa Arab padane basa Jawa aduh. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalam jannah. Radhiya ngridani sapa Allah anhum saking ikilah para mukminin bi taatih kelawan taate taat ning Allah. Bi taati kelan taat ning Allah radhi lan padha puas sapa ngake anu saking Allah bisabi kelan piwalese Allah. Ketika mereka taat, Allah matur nuwun banget. Ketika mereka untuk swarga, mereka ya puas banget. Radhiya anhum wa radu an. Jadi Allah puas dengan gaya hidup mereka karena do taat ning Allah. Mereka sing taat ya do puas mergo walese swarga. Untuk babon wakeh, untuk macam-macam akeh. Dari widadari pira kabare? Per satu wong pira? Iku ayu kabeh. Gak iso ngamuk ya. Mboten ya. Mergo ngamuke wis tamat ning do. Ulai katemu bareng Mas bar cerita widadari bunyi ini krungu. Tapi paling ayu sing kok donya. Kayak ana tambahane. Lha ngene takok, lha kok ana tambahane? Ana sing krungono. Pertama ngene, Mas. Widadari ku ayu-ayu, gak cerewet koyo sing ning donya. Gak cerewet koyo sing ning donya. Ayu gak ngamukan. Bareng bunyi ini melok. Tapi ilmu kok ana tapi. Pertama iku gimana? Wah apik wayu, ora elek kok sing ning. Wah elek cerewet. Bareng bujangine metu. Tapi balik. Lah santri ini kurang ajar, baru ora bunyaine rapat ayu. Paling ayu ngene. Akhirnya dirubah. Sobek iki di finishing. Wah. Aduh, Kiai ku Abdul Zaujah iki ya. Aduh. Lah kan santrine kan kaget. Lah ngene kok paling. Aduh. Mulane aja geman kiai wedi bojo utawa menisan ra usah ngaji ambek bojone. Ben iso pah-pah. Oh, swarga iso. Iya, iso ribet. Wah, widadari ayu kok ayu sing kok donya. Nak ngomong ngono dari awal aja. Sewayane nguri. Iya. Dari alasannya ono hadis, masih ono hadis carane ngomong aja ngono. Mesti dari awal, bojoku iku top, nganti swarga ya paling ayu. Gak iso ki ngomong ngono dari awal. Pelo mesti. Gak biasa. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Ulaika te mengkono-kono kabeh hizbu dadi pasukane Allah. Orang bermalam-malam jagungan sama teman asik itu kan perlawanan terhadap nafsu kita, syahwat kita untuk mungkin nikmati dugem di bar atau di tempat-tempat maksiat. Itu setan di Indonesia tuh kakuati sama Ki Jawa. Orang supaya nggak tertarik maksiat itu Ki Jawa cukup ketemu kancane, masak terong, guyon, gejolak-gejolokan zaman mondok, sewengi lulus sangka maksiat. Bar wis tutup. Saya akan cerita sedikit tentang tradisi hujjah. Dulu lama itu kelihatannya sederhana, tapi kalau berargumentasi itu hebat. Tadi Gus Yofur menyebut kitab Mbah Hasyim itu mengharamkan kentong. Beliau masyhur itu punya kitab namanya Al-Jasus an Tahrimin Nakus. Intinya kentong itu haram. Secara dalil ini meyakinkan sekali karena ketika Rasulullah rembukan sama sahabat, kita dengan apa memaklumatkan orang kalau waktu sholat masuk? Ada sahabat yang usul pakai kentong. Dzaka lin Nasoro itu Nasrani. Ya pakai buk, buk itu semacam trompet besar. Dzaka lil Yahud. Kemudian ada yang usul kalau gitu api ya Rasulullah, dzaka lil Majus. Sehingga dari hadis itu Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Tapi Mbah Fakih Mas Kumambang itu mengkritik Mbah Hasyim dengan ngarang kitab Hazru'us an Tahrimin Nakus. Jadi beliau ngomentari kitab itu sambil geleng-geleng kepala. Kitab kok keliru nganti ngono itu. Jadi cara pikirannya siapa Ki Fakih? Kentong di Indonesia itu kanggo wedhus dicolong gitu. Pos kampling gitu. Kalau ada banjiran ya kentong, ada maling ya kentong. Jadi nggak ada persamaan sama sekali dengan kentong yang milik orang apa? Nasrani. Sehingga di pondok saya itu ada kentong tapi jelek sekali. Karena itu satu-satunya cara supaya beda dengan kentong yang di gereja. Kalau elek kan mirip kentong di pos kampling. Itu ya agak-agak ilmiah sedikit. Dulu ceritanya Gus Yofur itu saya teruskan. Itu singkat cerita, itu kalau yang di kejadian di Termas itu Mbah Dimyati sudah nyuruh semua kentong disembunyikan karena mau ada Mbah Hasyim. Cerita itu mukarror di Kiai Fakih sama di Kiai Dimyati Termas. Setelah kentong dikumpulkan semua, Mbah Hasyim datang, seneng, ngiranya Syekh Dimyati ini sependapat dengan beliau, yaitu sama-sama nggak ada kentong. Tapi setelah itu ada santri yang matur, "Mbah Dim pun beres, kentong pun kulo delikno sedanten." Itu di depan Mbah Hasyim. Jadi GR-nya Mbah Hasyim bahwa Mbah Dim itu sependapat akhirnya hilang. Ternyata ini akal-akalan toh gitu. Karena santrinya matur, "Mbah Dim pun beres, sedanten kentong beduk sudah disembut singkirkan." Itu di depan Mbah Hasyim. Saking lugunya santri, nah saking ikhlasnya agak ngerti mahal syahid ini adalah Mbah Hasyim. Saya mau meneruskan cerita Gus Ghofur. Dulu ini cerita dulu. Dulu Mbah Mun ngaji di Lirboyo, tapi Kiai Makhrus ngaji sama Kiai Khalil Harun. Kiai Khalil Harun itu adik juga sekaligus muridnya Mbah Umar Harun. Mbah Umar Harun itu generasi kedua setelah Mbah Ghazali. Beliau menantunya Mbah Ghazali, tapi ya sudah ponaan. Sehingga tradisi ini penting karena saya berkali-kali bilang di mana-mana. Status orang tua dan mbah itu adalah terserah anak cucunya. Bukan terserah mbahnya, tapi terserah anak cucunya. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Saya pernah di makamnya Nabi Yakub, itu ya dikemuli bendera Israel. Di makamnya Nabi Dawud. Nabi Ibrahim juga dekat sinagog. Sehingga Quran membela Nabi Ibrahim disebut ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Karena ketika beliau berposisi di Israel, kemudian penguasanya adalah Yahudi, bisa saja makam ini ditulisi dan distatuskan ala Yahudi. Ya seperti Nabi Yakub. Nabi Yakub itu nabi yang kita yakin tentu berkeyakinan beliau orang baik, orang muslim, orang mukmin, tapi karena didesain mereka ya dikemuli bendera Israel. Dan disebut Abul Yahud. Karena kita tahu nama lain dari anaknya Nabi Yakub adalah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sehingga perasaannya orang Yahudi menjadi Yahudi itu yang ngikuti mbah-mbahnya. Nah, khawatir saya ketika buyut-buyut kita kaya, buyut saya itu orang kaya dulu, namanya Mbah Durrahman. Itu kaya sekali, tanahnya banyak. Dulu cerita Mbah Hashim ya kaya sekali, Mbah Maksum juga kaya, Mbah Abdul Aziz juga kaya. Karena dulu itu inginnya kiai itu yo ketok sugih lah, ben gak ngel-ngelo santri. Tapi nanti kalau cucu-cucunya sudah ndak alim, itu ndak dianggap punya tanah itu karena untuk fasilitas santri. Aku tak kedonyan, mbah-mbahku ya kedonyan. Buktinya tanah ombo. Gitu. Karena dia akan menafsiri sesuai cara berpikir. Makanya sanad keilmuan yang diceritakan Gus Ghofur itu harus diulang-ulang. Kalau nggak diulang-ulang, maka kita akan berpikir sendiri untuk menafsirkan مشايخنا الكرام atau أجدادنا الكرام. Nah, ini yang bahaya, yang sering Quran mengingatkan. Jadi ada status yang disematkan oleh anak cucu kayak orang Yahuda tadi. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim itu menstatuskan mbah-mbahnya yang bernama Ibrahim itu Yahudi. Sampai Quran sendiri yang bela ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Karena secara geografis sekarang Ibrahim di Israel dan otoritas itu juga milik mereka, sehingga mereka bisa masang-masang atribut yang menunjukkan kalau enggak, kalau itu Yahudi. Beberapa al-alim al-alamah yang منا itu sudah wafat dan kadang-kadang zuriyahnya itu tidak kita. Kalau sekarang orang bahasakan kubu sebelah. Akhirnya ya nggak boleh dikholi, nggak boleh diziarahi. Terus seakan-akan يقتدون برأيه, seakan-akan mereka berpendapat dengan pendapat syekh ini, padahal enggak. Nah, sehingga tradisi ketersambungan sanad tadi, baik secara genetik atau secara asbab, itu harus terjaga. Saya beberapa kali banyaklah sering diceritain Mbah Mun. Dulu Mbah Munawir ini cerita ya, Mbah Munawir ku hak saking senenge kitab, ben santri ini iso ngaji kitab. Itu kalau ada alumni Lirboyo, alim disuruh baca Mu'in di sini tuh Mbah Munawir ikut. Saking ingin tasjeknya, ingin ngajari santri bahwa ngapal Quran oh hafal tok, tapi yo faham. Dan penggalihnya Mbah Munawir itu sampai klimaksnya dulu Mbah Zaini itu nate nikah sama Nyai Komariah kalau nggak salah, binti Karim, binti Manap. Punya putra Gus Habib, Gus Toha yang diantara putrinya dinikahi Gus Rozin. Terus akhirnya kesampaian juga ketika Mbah Munawir punya mantu alim allamah namanya Mbah Ali Maksum, angsal Nyai Hasimah. Sampai Pondok Keramcak ma'ruf bil ilmi, terutama ilmu sorof dulu karena Mbah Maksum itu komplain, فعل يفعل kok terus فعلان ya فعل يفعل ya أفعل gitu kan. Masuk fi'il kok jejer isim gitu. Jadi dulu kata Mbah Mun itu ada persaingan ilmu sorof, sorofnya Mbah Maksum Ali Kuwaron sama Mbah Ali Maksum Jogja. Jadi walian tok, yang satu Maksum Ali Kuwaron, yang satu Ali Maksum. Ya itu dulu saingan ngarang sorof. Nah, ini yang menang siapa? Ya terserah dzurriyahnya. Kalau dzurriyahnya keren ya menang karena terserah yang kampanye. Saya bayangkan andaikan Mbah Zubair tidak punya anak sealim Mbah Mun, mungkin haulnya Mbah Zubair juga tidak sewow kalau punya putra Mbah Mun. Karena saya berkali-kali bilang kalau dalam syair Arab itu كما تكرم kadang dilafatkan كما تشرف بمحمد عدنان. Orang berpikir Adnan itu siapa? Itu karena ada Nabi Muhammad SAW. Orang mencari-cari Mbah Mun itu mencari Mbah Zubair karena ada Mbah Mun. Orang mencari Mbah Dahlan karena ada Mbah Zubair. Wong kok alime ngono iku bapake sapa? Wong kok alime ngono iku putune sapa? Tapi kalau kita ini sudah ndak alim, ini orang sudah nggak tertarik nyari-nyari leluhurnya karena dianggap selesai. Jadi yang dengan tanda kutip yang menghabisi mbah-mbahnya itu ya mesti cucunya. Ini mau ngamuk, mau peringatan, tapi ini juga peringatan pada diri saya sendiri. Jadi sehingga zuriyah ini penting. Kenapa para nabi mesti dongo ذرية طيبة? Kenapa selalu berpikir tentang zuriyah? وجعلها كلمة باقية في عقبه. Karena zuriyah ini yang nanti bisa menstatuskan leluhurnya. Seperti tadi cerita Mas Maftuh ini tak puji betul. Saya hari ini tidak ingin gojlok. Supaya kewalian saya tidak tergerus oleh kedoliman. Saya pernah diceritain Gus Zofur, juga sering baca buku tentang Mbah Maksum. Dulu Mbah Maksum kalau wasiat kembali ya gitu. Kamu harus NU dan harus mempertahankan NU. Tapi tidak dengan cara membenci Muhammadiyah. Dulu Mbah Mun juga sering cerita. Dulu Mbah Hasyim itu ngaji Syekh Mahfud. Ha. Nah, Mbah Ahmad Dahlan dulu namanya Darwis sering ngaji sama Syekh Khotib Minangkabau. Zaman itu Syekh Khotib sudah modern, sudah ikut gerakan Abduh, gerakan Almanar. Sehingga bawaannya Mbah Ahmad Dahlan ini agak-agak agresif. Yang Mbah Hasyim karena hanya mulazim di Syekh Mahfud, hanya sesekali ngaji Syekh Khotib, beliau lebih seperti itu. Dan dua beliau ini sama-sama pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang. Mbah Hasyim sama Mbah Ahmad Dahlan yang dulu namanya Darwis. Jadi ini masih من مشكاة واحدة من منبع واحد. Sehingga kita tidak kaget ketika Mbah Ali Maksum mengomentari Muhammadiyah itu masih ahli sunnah wal jamaah. Makanya nanti terakhir saya baca kitabnya Mbah Ali dan sering saya pelajari. Andaikan kita ini sepakat dengan ilmu, ya kita tahulah. Kalau Abu Hanifah itu tidak kunut, Imam Syafi'i kunut. Berarti kunut itu madhabnya Abu Hanifah, bukan madhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Apa ndak kunut itu madhabnya Abu Hanifah, bukan madhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Kita kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, bukan madhabnya Mbah Hasyim. Ini semuanya masih dalam bingkai ilmu. Adzan qobla subhi juga riwayatnya jelas. Tidak adzan ya sudah perilaku kita sudah jelas. Dulu Mbah Mun sering didik kita gitu. Saya sering dengar cerita kalau dulu Pak Arif Fakhruddin begitu hormat sama Mbah Ali, apalagi dzurriyahnya Mbah Azhar Basir, karena beliau dulu udah ngaji di Termas. Dulu itu nggak ada masalah karena semuanya dianalisis pakai ilmu. Tapi sekarang pakai identitas, yang kunut tuh NU, yang nggak kunut Muhammadiyah. Berarti Abu Hanifah itu Muhammadiyah, Imam Syafi'i itu NU. Berarti Imam Syafi'i itu ya anak buahnya Ki Miftahul Ahyar kira-kira gitu karena anak buahnya Pak Said Aqil. Kan terus jadi repot. Dulu kita ini pengagum ilmu, bukan pengagum perbedaan. Sehingga di sini yang saya kagum dari sekian ceritanya Mbah Ali Maksum, supaya kitab ini to the point, supaya nggak lama-lama karena waktunya juga. Nanti kalau kemalaman ini kena semprit ini sudah. Ini diantara yang diceritakan Mbah Ali itu unik. Imam Syafi'i itu sering tawassul, sering wasilah sama siapa itu? Abu Hanifah. Ini sudah tak petakan, saya baca yang sensitif-sensitif lah, yang ini ya. Ziyar al-Babu Samin, terus sebentar ini yang bab tawassul. Ini di sini halaman 90, mungkin santri-santri kerap ya bisa ngecek lagi di kitab Hujjatu Ahli Sunnah. Ketika cerita tawassul, di antara yang diceritakan Mbah Ali Maksum adalah perilaku ya, bukan sekedar statement tapi apa? Perilaku. Perilakunya Imam Syafi'i atau ahwalnya kalau bahasa halusnya, yang selalu ke makamnya Abu Hanifah untuk tawassul. Padahal Imam Syafi'i itu orang yang secara ilmu sering kritik Abu Hanifah. Jadi ini saya baca ini di halaman 100, jadi tawasul mulai halaman 9 berapa ini? Sampai halaman ini yang قال سمعت الشافعي يقول إني لأتبرك بأبي حنيفة وأجيء إلى قبره في كل يوم زائرا. فإذا أريدت لي حاجة صليت ركعتين halaman 100 وجئت وسألت الله تعالى الحاجة عنده فما تبعد عني حتى تقضى. كان الإمام الشافعي أيام هو ببغداد يتوسل بالإمام أبي حنيفة يجيء إلى ضريحه فيسلم عليه ويتوسل إلى الله به في قضاء حاجته. Terus ويتوسل الإمام أحمد بإمامنا الشافعي. Jadi di antara yang diceritakan Mbah Ali Maksum itu betapa Imam Syafi'i yang terkenal sering mengkritik Abu Hanifah dalam tatanan fikih karena beliau tidak percaya ada istihsan. Abu Hanifah berpendapat adanya istihsan dan kita tahu lah اختلاف الشافعي وأبي حنيفة itu besar sekali. Tapi beliau itu tahu Abu Hanifah itu orang yang sangat soleh. Abu Hanifah itu kalau ketemu sama orang yang utang beliau itu yang lari bukan yang utang Abu Hanifah. Karena takut orangnya itu isin. Jadi kalau ketemu yang utang di jalan itu yang sembunyi itu Abu Hanifah. Kenapa engkau sembunyi? Ada yang utang saya lewat, nanti orangnya malu. Jadi setingkat Robiah Adawiyah itu beliau di rumah ada maling itu sembunyi. Ditanya kenapa engkau sembunyi? Malu, gak ada yang dimaling. Malu sama malingnya karena serumah itu gak ada barang yang layak dicolong itu. Itu Rabi'ah dia sembunyi. Itu yang bisa niru itu Abu Hanifah. Jadi wali-wali besar ini ternyata saling menghormati dan saling tawasul. Nah, saya berharap tawasul ini bukan sekedar perilaku sosial, tapi memang ada sanadnya. Sehingga terus diceritakan Bali di sini dulu استسقى عمر بالعباس. Kata siapa tawasul harus dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Dulu استسقى عمر بالعباس. Sayyidina Umar itu tawasul istisqa dengan Sayyid Abbas. Padahal kita tahu Sayyid Abbas ini tidak nabi. Terus beliau cerita sampai Imam Syafi'i tawasul sama Abi Hanifah. Sehingga nggak ada perdebatan itu kan Umar. Kalau Umar kan ada jaminan boleh diikuti karena beliau sahabat. Bali cerita tentang Imam Syafi'i yang tawasul dengan Abu Hanifah. Seargumentatif itu. Sehingga ada cerita dalam sebuah tafsir. Ya, saya ulang lagi, ada cerita di sebuah tafsir. Kenapa Nabi Musa ditanya Allah, وما تلك بيمينك يا موسى. مع أن الله تعالى أعلم. Tentu Allah sangat tahu yang dibawa Musa itu apa. Karena Allah tahu Nabi Musa itu grogi. Orang dipanggil Bali Maksum pasti grogi. Santri dipanggil Mbah Mun pasti grogi. Kenangan saya setiap dipanggil Mbah Mun ya mesti tanya. Yang ringan-ringan, wis marak, wis sarapan ya. Arung sarapan ya sarapan. Pas sarapan ya kan tanduk mangan sing enak, wong santri ora tau mangan enak. Ya enggak pernah ngomong yang penting, ngendikan yang penting. Nah, karena Nabi Musa ini grogi, ini sebagian tafsir. Itu ditanya yang ringan, "Sa, kowe iku nggawa apa?" Karena pertanyaannya ringan, Nabi Musa ya ringan. Ya Nabi Musa itu sampai lali iku Pangeran sing يعلم السر وأخفى. Diterangno. Niki tongkat, Gusti. Gunane kathah, Gusti, tongkat iki. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Oh, tongkat Gusti niki penting, Gusti. Nggih nak nggih macam-macam lah, Gusti. أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي kangge menghalau kambing. Masih terang terakhir dan yang lain-lain, Gusti. ولي فيها مآرب أخرى. Sehingga akhirnya rileks. Karena Nabi Musa terus ngerti. Ternyata ketemu Pangeran itu gak seserem yang saya bayangkan gitu. Pertanyaannya ringan, ringan. Itu ada ilmunya. Tapi cerita ini yang versi tafsir ini tidak yang seperti di Manaqibul Ghazali. Di beberapa kitab tentang Manaqibul Ghazali diceritakan di alam roh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu يباهي بأمته, saking yubahinya sampai ngendikan علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. Ulama umatku itu pinternya atau statusnya itu mirip-mirip lah. Kaf itu ya mirip-mirip lah, mirip-mirip kayak ulamanya apa nabinya Bani Israel. Akhirnya Nabi Musa itu tersinggung sekali. Bagaimana mungkin ulama disamakan dengan apa? Nabi. Sehebat-hebatnya ulama itu kan ndak akan apa يبلغ درجة النبوة atau يرتقي إلى درجة النبوة. Itu akhirnya ya kalau kamu nggak percaya, panggil. Yang dipanggil Imam Ghazali. Ya Nabi Muhammad juga gak mau kalah gitu. Kalau manggil ulama RT ya kalah, keok. Gitu. Akhirnya Imam Ghazali datang, ditanya sama Imam Ghazali, "ما اسمك, nama kamu siapa?" "أنا Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i." Itu disebut panjang sih. Terus Nabi Musa guyu-guyu. "Kamu lama kok ngomong yang nggak penting. Ditanya namanya kok penjelasannya sepanjang itu." Dianggap itu satu kesalahan. Masa tanyanya nama kok ditanya jawabnya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Kepanjangan itu. Ketika Nabi Musa agak mencibir, agak-agak gimana itu, terus jadi Imam Ghazali, "Kalau ini masalah, lebih masalah jenengan." "Apa itu?" "Yang tanya jenengan tuh Allah يعلم السر وأخفى, dan Allah hanya tanya وما تلك بيمينك يا موسى. Harusnya jenengan hanya عصاي titik, bukan kepanjangan. أتوكأ عليها وأهش بها itu kepanjangan. Allah tanya yang dibawa kamu itu apa? Yang di tangan kamu. Harusnya jawabnya hanya عصاي. Tapi kenapa penjelasannya sepanjang itu? Sampai terakhir ولي فيها مآرب أخرى." Terus pinter tenan jadi gitu. Terus ada Nabi Muhammad, Nabi Musa terus bilang, Ya, pinter tenan aja gitu." Padahal kita tidak pernah GR seperti itu kan, kebetulan Imam Ghazali. Gitu. Kalau yang lain mungkin ya keok lah kira-kira gitu. Tapi ini cerita. Cerita dalam khazanah keilmuan. Benar yang dikatakan Gus Zofur. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. Pokoknya anakku mbok sak wulan lah kudu tau mondok Lirboyo. Piye-piye aku tau ngaji Mbah Karim. Terus yang disuruh mbaturi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah satu bulan tuh di Lirboyo. Karena saya ini santri beling ya, kontrakannya pokoknya penting ziarah Mbah Karim. Biasanya nggak pernah ngaji, ya. Pokoknya yang bar ngisa ziarah ya sudah. Ngaji subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji dua kali. Tapi kalau ziarah ke Mbah Karim sudah lupa jumlahnya karena memang kontraknya disuruh ziarah. Sampai seperti itu. Dan saking senengnya bangun sama Mbah Karim, sama masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu saya masih ingat 25.000. Zaman itu kos satu bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya kursnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos satu bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bang. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus Imam, ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah dibangun. Itu bangun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Lah, yang ribet kebalikannya, kita pulang, Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak De saya. Sama keluarga saya. Itu kata Gus Kamil setelah keluar, "Mau agak muni gua abal ya, boten, berarti gua aku." Karena ini penting, ini kalau sampai dianggap tukar guling, ribet deh. Jadi ditakwil sendiri lah, "Mau gak muni gua abal ya? Boten wis, yes berarti halal." Tapi sama Mbah Mun ya ditanya. Ditanyanya bukan papa, karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu itu ya saling memberi hadiah, saling itu sudah فقدموا بين يدي نجواكم apa? صدقة. Sehingga ketika Kapya ini punya Mbah Ali Maksum alim allamah, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ipar kayak Mbah Warsun bisa ngarang apa Kamus Al Munawir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al Muasir. Saya itu punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alam. Dulu Mbah Zubair ke Mekah ya sudah alim alam. Gus Zofur ke Al Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi mau digojlok kiai ini, terus mangkel be keamanan biasanya. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Jadi ya bukan berarti gojlok ibunya Gus Maftuh, enggak. Biasanya keamanan itu musuhnya. Musuhnya apa? Banyak. Itu tradisi keilmuan itu harus dijaga dengan hujah dan dengan tadwin, dengan pembukuan. Saya punya sekian cerita ya, misalnya dulu kita mungkin iskal, iskal itu janggal. Kenapa sih orang Islam tukaran sama orang Islam? Sehingga di antara doa Nabi yang enggak dikabulkan Allah, enggak boleh dikabulkan sama Allah, enggak boleh, bukan berarti enggak mustajab. Memang redaksinya فمنعنيها, memang enggak boleh. Redaksinya bukan فلم يستجب له, tapi فمنعنيها. Di المرة الثالثة ini Nabi dilarang, yaitu melarang umat Islam itu jangan sampai tukaran sama umat Islam sendiri. Itu kata Allah, ya tidak bisa, kata Allah, kalau itu tidak saya kabulkan. Itu dulu. Guru-guru kita nyontohkan sederhana. Kira-kira kalau saya tukaran wek Gus Ghofur, Mbah Mun luwih ikhlas timbang ditukari wong liya. Nak no kakak ditabuk adik, wong tua luwih ikhlas timbang ditabuk tonggo. Barokahnya membaca kita lebih mentoleransi. Kalau ada Mbah Hasyim dikritik Mbah Fakih Maskumambang, kita ikhlas itu. Tidak dikritik guru PAUD, itu kan. Atau dikritik orang-orang yang nggak bisa ngaji. Artinya ternyata keliru kita bilang kiai kiai kok tukaran. Justru bagus kiai kiai tukaran timbang kiai dikritik guru PAUD atau dikritik orang-orang yang nggak bisa baca kitab. Akhirnya barokahnya baca kita menjadi tahu. Dulu Mbah Mun sering cerita, ini masih cerita silsilah ya. Jadi Mbah Ali Maksum tadi kita tahu di antara guru besarnya Mbah Ali Maksum tentu Mbah Mahfud Termas. Beliau adalah adik dari Kiai Mahfud Termas. Mbah Dimyati ini adik Kiai Mahfud Termas. Itu punya saudara namanya Abdul Razak, juga punya saudara namanya Dahlan. Itu yang membawa Thoriqoh Syadziliyah di Solo Raya yang sekarang alhamdulillah diteruskan Gus Wafi. Dulu di antara pesannya Mbah Mun ke saya, "Hak Wafi kandani kon ziarah ning Mbah Dimyati." Mergo Thoriqoh Syadziliyah dulu itu yang bawa keluarganya Mbah Dimyati. Jadi semuanya ini masih dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Nah, pesan saya karena tadi Mbah Munawir yang termasuk orang pertama yang bawa Quran, bawa Qiraah Sab'ah. Kenapa saya bilang termasuk? Karena kalau bilang paling pertama ini nanti butuh data. Dan itu agak kerepotan lah. Tapi yang jelas mimman ishtahara lah. Mimman ishtahara yang membawa sab'ah ke sini itu adalah Mbah Munawir. Terus beliau ngajarkan diantaranya ke Mbah Arwani pakai kitab Satibi, pakai kitab Nazmus Satibi. Terus Nazmus Satibi itu diteruskan oleh Mbah Arwani ditulis. Yang nulis dulu Mbah Dola Salam. Bapak saya itu murid Mbah Dola. Dulu Mbah Dola sebelum ke Mbah Arwani ngaji sama Ki Said di Sampang. Bapak saya sebelum ngaji di Mbah Dola sudah hafal Quran lewat buyut saya sendiri namanya Ki Zubaidi. Yang Ki Zubaidi akhirnya jadi menantunya Mbah Ahmad Sueb. Jadi buyut saya kandung ini namanya Sofia, itu angsal keluarga Lasem yang adiknya Sofia ini punya adik Badia yang jadi ibunya Ki Sahal. Terus Ki Sahal punya Mbak Yu namanya Muzayanah, punya di Garwo Ki Mansur punya anak Gus Qayyum. Jadi dulu ibu saya, ibunya Gus Sofur, ibunya Pak Maftu itu semuanya di Lasem. Karena saya dari keluarga gen ya Lasem, dari keluarga sanad guru ya Lasem. Tapi Lasem Mbah Dowi itu dulu ngajinya di Mbah Umar Harun di Sarang. Nah, Mbah Umar Harun ini menangi Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini punya cucu keempat yang hidup di Sedan, terus makamnya di Lasem. Namanya Habib Haidar, itu yang nulis biografinya Mbah Maksum. Mbah Maksum bukan Bali, biografinya Mbah Maksum. Itu ditulis oleh Habib Haidar, namanya Haidar bin Hasan bin Sodakoh bin Ahmad Zaini Dahlan. Nah, Habib Haidar ini menantunya Sayyid Hamzah Sato. Hamzah Sato itu Hamzah bin Abdullah bin Umar. Itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Nah, Sayyid Umar ini yang dulu ngajari mbahnya Mbah Mun namanya Ahmad bin Su'aib. Nah, di antara ajarannya adalah baca kitab-kitab kecil yang bisa dihafal. Dibawalah ke Sarang jadi metode muhafadzah. Tapi kemudian lama-lama oleh pondok itu jadi syarat kenaikan kelas. Dulu gak ada muhafadzah untuk kenaikan kelas ya, supaya orang alim itu harus hafal. Lama-lama dipakai syarat untuk muhafadzah. Jadi semua ini sanad harus kita ingat supaya kita bisa menjaga tradisi. Termasuk tradisi ini kiai seneng jagungan, terus ngomong ra penting. Itu juga sanad. Setahu saya Mbah Mun itu kalau ketemu bapak ya guyon terus. Saya punya kenangan tuh yang dulu agak iskal tuh begini. Ada isu lah, entah isu, entah hoax, entah apa. Ada kaji itu agak beling itu, pokoknya beling lah. Gitu. Seneng siapa itu, rondo lah apa. Pokoknya beling gitu. Ketika Mbah Mun dilaporin tamu, kalau kaji itu beling sama rondo itu. Mbah Mun tanyanya lucu. Lu ayu no, Cung. Wayu banget, Mbah. Wayu, wayu. Itu bapak juga bakas ayu nih. Dulu saya sekali ini kiai kok bakas wong ayu, bakas budine barang lah kira-kira gitu. Tapi setelah saya tambah alim, tambah ngerti itu, kata bapak gini, ya apik bakas ayu hak, timbang iya, no malah qozaf. Ternyata seni. Sekali Mbah Mun atau bapak bilang, kaji kok zino kaji, maka larinya ke qozaf. Maka menghindari bahasa menuduh, ngomong yang nggak penting. Loh ayu no. Jadi kiai dulu tuh orang sok suci tapi menghindari hal-hal yang jadi punya seni untuk ngelola kehidupan. Orang bermalam-malam jagungan sama teman asik itu kan perlawanan terhadap Nafsu kita, syahwat kita untuk mungkin nikmati dugem di bar atau di tempat-tempat maksiat. Itu setan di Indonesia tuh kakuati sama Kiai Jawa. Orang supaya nggak tertarik maksiat itu Kiai Jawa cukup ketemu kancane, masak terong, guyon, gejlok-gejlokan zaman mondok, sewengi lulus songko maksiat. Bar wis tutup. Perlawanannya sederhana, nggak pakai tahajud, nggak pakai wiridan. Karena Kiai Jawa juga kayak rapati potongan ahli ibadah gitu. Itu jagungan. Gitu. Jadi setahu saya itu pernah lihat Bali itu sekali ketika beliau ngisi ceramah di Mbah Hamid Bedowi. Saya masih kecil diajak bapak. Dulu kalau bapak ngelihat Bali sama Mbah Hamid itu mesti nangis. Karena dua orang alim bertemu. Yang akhirnya ya bisanan itu. Mbah Hamid punya anak Gus Nasih, di sini ada Mbah Nafisa, terus jadi Mbak Salih Hindun itu. Jadi dulu tuh ya guyon terus ketika ketemu. Itu yang sering bodoni Mbah Hamid itu ya Ki Bisri. Ki Bisri itu kalau datang ke Ki Hamid Pasuruan, nak wali tenan aku teko ditatakno mangan. Jadi ukurannya ya. Ternyata sampai sana dikei mangan tenan. Masih belum mengakui, kan nak wali tenan aku iki kiai rung duwe mobil, dongakno aku duwe mobil. Sudah kalah satu seri itu masih gak terima. Lalu itu Mbah Hamid akhirnya berdoa, "Ayo monggo. Mugi-mugi Ki Bisri gak ada mobil." Itu setelah didoain masih tanya, "Mereknya apa merek?" Jadi itu Mbah Hamid jawab, "Yo paling Holden itu." Nah, paling Holden. Itu nyari mobil itu ya adalah dapatnya Holden. Suatu saat Mbah Bisri diundang Mbah Hamid gak dikasih bisyaroh. Karena utangnya sudah banyak ya Mbah Hamid. Mbah Bisri ini utang tadi, utang doa tadi. Itu ya gak dikasih bisyaroh. Ya gak mau kesang apa-apa kelambimu kayak aku. Didol sama muhibbinnya Mbah Hamid. Itu harganya melebihi jatah bisyaroh. Ketemu Mbah Hamid. "Eh Kang, susu eh Kang, mergo." Jadi dulu itu rileks, makanya ini yang diceritakan ke Zofur. Sebetulnya kalau kiai-kiai itu bersanad itu ya rileks, hidupnya itu rileks. Karena rileks ini perlawanan terhadap kemungkaran. Saya dulu musyawarah sering sama Gus Zofur usul fikih. Itu jelas di antara yang ditulis Lubbil Usul itu. Ya kita tahu tadi misalnya sanad usul fikih, Mbah Ber itu sangat al-usuli, Kiai Zubair Dahlan, abahnya Mbah Mun. Punya murid diantaranya Kiai Sahal. Kiai Sahal punya karangan Thoriqatul Husul, fi Syarhi Lubbil Usul. Itu Thoriqatul Husul itu beliau ngendikan dalam mukadimah bahwa saya bisa mensyarah ini berdasar ngaji maknani sama Mbah Zubair. Terus beliau mengutip syarah itu dari kitab Nailul Ma'mul. Beliau ngendikan binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Dan itu ditemukan di Kiai Mansur di Lasem. Karena Kiai Mansur iparnya Mbah Sahal. Mansur bin Khalil, Khalil itu diantara katibnya Syekh Mahfud. Jadi semuanya ini sambung. Mbah Ber, saking ahli usul fikihnya, kalau ngajar usul fikih itu kalau guyon, "Takriran saya ini lebih memahamkan ketimbang syarah." Ya sudah, terus Mbah Zubair, Kiai Fakih, terus Syekh Mahfud. Di sini Syekh Mahfud termasuk orang yang dekat Mbah Munawir sampai putrane Mbah Mahfud namanya Gus Muhammad dibawa Mbah Munawir, kemudian mondok di Termas diantaranya, terus dinikah jadi menantunya kalau nggak salah Haji Taslim di Betengan, kemudian sekarang dzurriyahnya Mbah Mahfud di Betengan. Ini nggak boleh hilang secara seperti itu. Diantara di usul fikih diterangkan ketika di antara lima hukum itu ada yang bernama mubah. Mubah itu boleh dilakukan, boleh ditinggalkan, dan kalau dilakukan ya tidak berpahala, tidak disiksa. Itu ada ulama yang protes. Protes nggak bisa seperti itu. Idz ma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramin ma. Fayalzamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadzaf. Tidak bisa, mubah itu tidak ada. Kalau kiai jagongan semalaman, itu Allah ngitungnya itu hadza taroka dugem, wa hadza taroka delok dangdut, wa hadza taroka kada wa kada. Oh, itu luar biasa. Dan kita ngikuti yang seperti itu saja. Gak usah tahajud, gak usah witir 13, kaya ya ora kuat timbang gremeng. Sewengi jagongan, setan ngenteni kita tergoda maksiat, ternyata maksiatnya sampai tutup, kiainya masih apa? Jagongan. Jadi jagongan saja ada ilmunya bahwa itu perlawanan terhadap tarkul ma'asi. Sehingga bagaimana Anda katakan mubah ini mubah, toh gunanya adalah tarkul haram. Meskipun efek mubah juga bisa tarkul wajib, wae bojo blonjo turu. Ya karena wae ngrumat ibuke turu. Itu halal wajib. Jadi mubah itu resikonya ya bisa tarkul wajib, bisa tarkul haram. Sehingga kalau sanad ini terjaga secara baik, secara kultur. Saya sering juga jagongan sama Gus Yofur itu mesti tak niati gitu. Jagongan wong alim iku ibadah dan menikmati ibadah adalah دأب الأولياء ودأب العلماء. Kata Imam Ghazali, pada akhirnya وقطب هذا الدين الاستلذاذ بالمباحات. Kata Imam Ghazali, pada akhirnya قطب هذا الدين، مدار هذا الدين, pokok dari agama ini adalah melawan kemaksiatan dengan kita menikmati الاستلذاذ بالمباح. Kita menikmati sesuatu yang dibolehkan Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti ini itu bisa قصم ظهر الشيطان, bisa menghancurkan punggungnya setan. Karena kalau melawan setan dengan ibadah ini kadang kita capek, selain isra potongan. Tapi nak kangkang neng komplek H gitu jagongan mbek kancane, ngenang melarate, mbok ngenang ra sekolah, ra munggah, kenangan sing ra munggah diarani istiqomah. Gitu kan diarani طول الزمان, kok sing munggah dianggap kesusu. Saya ini punya pondok Quran, kalau ada yang ngapal 3 tahun mesti digojlok kancane. Gak apik, kesusu itu. Kesusu itu mesti tidak barokah karena tergesa-gesa apa? Hatam. Sehingga yang nggak hatam-hatam itu kayak partai mayoritas. Ini yang partai طول الزمان katanya. أهل الصبر katanya. Akhirnya di pondok gara-gara itu mau guyon, tapi nggak ada stigmasi yang nggak naik. Di pondok Sarang itu saya punya temen itu banyak yang sak kelas dengan saya, sak kelas sama Gus Kamil, akhirnya sak kelas dengan Gus Zofur. Padahal saya ini kakak kelas. Saya temannya, Gus Kamil temannya Gus Zofur. Ini anak ini nggak pernah naik, itu nggak dinyek, nggak dicibir di pondok. Karena guyonan tadi, guyonan bahwa ini bagian dari bentuk apa? Istiqomah. Nanti yang goblok juga tenang. Karena kiainya cerita, kadang santri goblok ya barokah. Di sini pondok akeh santri ora tau sinau ning omah dadi kiai gede. Selalu kiainya tuh cerita seperti itu. Akhirnya sing goblok ya bangga dengan kegoblokannya. Iya, jadi kiai itu orang yang meskipun guyon ini barokahnya masya Allah. Dan setahu saya kiai-kiai alim itu ya senengannya guyon karena tadi guyon itu luar biasa. Bapak saya itu kalau pesan sama saya itu, kowe nak ngaji wis guyon nice. Wong ning omah mikir utang, mikir wedi bojo macam-macam kok ngaji mbok jak nangis pisan, nangis ping pindho katanya. Sudah jak guyon ae. Paling gak lali. Dan beliau punya dalil قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Jadi jangan sampai orang ini فرح بالمعصية, jangan sampai orang itu. Dan ini yang saya kenang dari sekian cerita murid Bali, Mbah Ali Maksum ya senengane guyon. Gojlok-gojlokan mbek santri guyon. Ini saya maklumatkan ke semua santri beliau bahwa ini bukan sekedar guyon, tapi الاستلذاذ بالمباحات. Ini adalah perlawanan terhadap setan karena banyak orang bisa seneng tuh kalau nunggu maksiat. Ini bisa seneng dengan sesuatu yang tidak maksiat. Itu kayak apa hebatnya? Makanya Nabi itu kalau ketemu sahabat ya sering ngendikan yang ringan-ringan. يا عمير ما فعل النغير cung mana um piye. Kalau ketemu anak kecil ya nanti ketemu yang tua-tua yang sudah nggak bisa mikir, ya cerita-cerita saya mohon sekali murid-murid Krapyak jangan hanya ngaji fikih. Kalau hanya ngaji fikih itu posisi Abu Hanifah itu seakan-akan nyuwun sewu orang yang sangat tidak ahli hadis. Karena beliau di situ kelihatan kalah sekali dengan Imam Syafi'i. Apalagi di perdebatannya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dengan Imam Syafi'i itu kelihatan sekali betapa Abu Hanifah itu orang yang nyuwun sewu ditinggalkan dalam ilmu hadis. Sampai beliau hanya dapat gelar من علماء أهل الرأي, termasuk ulama yang kuat logikanya. Juga harus baca kitab-kitab seperti ini. Ternyata di balik Imam Syafi'i mukhalif pada beliau di bab-bab fikih, perilakunya sangat hormat. Sampai beliau tuh kalau tawasul ke kuburannya Abu Hanifah. Dan beliau ngendikan الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. Semua orang yang ahli fikih itu masih anak buahnya Abu Hanifah. Saya berkali-kali cerita, mazhab Syafi'i itu آلة التطهير hanya dua, yaitu الماء والتراب. Abu Hanifah nambahi والنار. Alasannya Abu Hanifah, orang mukmin yang dosanya banyak itu dibakar di neraka dan alasannya Allah لتطهيرهم untuk mensucikan mereka. Sehingga pikirannya Abu Hanifah النار itu من آلة التطهير. Apa yang terjadi ketika bata itu batu bata yang dibakar, di situ campur teletong, campur apa-apa. Itu kalau sudah mazhab Abu Hanifah selesai, sudah suci. Karena sudah ngelewatin pembakaran. Meskipun kita tidak akan kalau kehilangan air terus wudhu dengan api, bisa bunyak semua itu. Tapi apapun itu menjadi solusi. Sehingga saya punya kitab namanya اختلاف مالك apa اختلاف مالك وأبي حنيفة atau اختلاف الشافعي مع أبي حنيفة. Itu kelihatan sekali kalau Abu Hanifah itu nyuwun posisinya kalah. Karena yang ngarang orang-orang Syafi'i. Tapi kalau melihat kitab-kitab kewalian, misalnya di kitab Mizan Kubro ini juga sering disebut kisah itu Mbah Ali Maksum tentang Imam Sa'roni. Berkali-kali beliau mengutip Mizan Kubro. Itu Abu Hanifah adalah orang yang sangat mukasyafah. Artinya ketika Nabi cerita air wudhu itu menjatuhkan dosa, tidak ada air wudhu yang jatuh ke kamu kecuali saat itu juga dosa kamu jatuh. Itu beliau datang ke Madharota Kufah. Kemudian beliau bilang sama si orang tua tadi, تب عن الزنا. Orangnya terus bilang أتوب من الزنا. Ada lagi pemuda datang dibilangin تب عن عقوق والديك. Terus bilang تبت عن عقوق والدي. Sampai yang terakhir ada تب عن سماع آلات اللهو atau عن سماع آلات اللهو. Terus تبت عن سماع. Ketika orang itu ditanya, kenapa engkau begitu tahu dosanya apa? Saya tahu air wudhu ini menjatuhkan apa. Jadi kira-kira kalau zina mungkin ya bathang babi lah. Kalau hanya sekedar melihat mbak-mbak mungkin ya curut atau tikus lah kira-kira gitu. Nak dulu sediluk ya mungkin ya tikus cilik gitu. Nak dulu suwi ya tikus werok itu atau apalah. Pokoknya beliau itu tahu. Tapi anehnya Abu Hanifah apa? Setelah itu dia nangis minta mukasyafahnya ditutup. Ya Allah, saya ini mukasyafah kok malah menjadi tahu سوآت المؤمن. Padahal aturan syariat jenengan من ستر مسلما ستره الله, bahwa enggak baik melihat jeleknya orang mukmin. Minta ditutup. Makanya saya ini bangga ada mukasyafah. Makom yang kita sampai sekarang tuh makom setelah Abu Hanifah mukasyafah. Jadi Abu Hanifah repot-repot mukasyafah, minta makomnya ditutup tidak menjadi mukasyafah. Dan alhamdulillah kita sudah tidak mukasyafah sebelum minta ditutup. Jadi kita ini keren. Keren karena aturannya itu من ستر مسلما ستره الله, yang tidak tahu aibnya orang muslim maka Allah akan nutupi aibnya di akhirat. Dan kita alhamdulillah barokahnya tidak mukasyafah, tidak ngerti aibnya orang mukmin. Jadi kita harus pakai patokan ilmu. Saya ulang lagi, kita harus pakai patokan. Makanya saya tahu betul ketika Kiai Hamid Pasuruan, beliau dulu ngaji Jamul Jame, ngaji Juman, Mbah Ali Maksum di sana sama Gus Habib, sama Gus Muhammad bin Mahfud. Termasuk mbah saya kandung dulu Kiai Sidik, mbah saya yang dari itu juga ngaji di Termas. Bapak saya dulu Kiai Nur Salim ngaji di Buyut Baidi. Dulu itu kawin juga sederhana, kayak cerita Gus Zofur. Jadi bapak saya kandung itu Kiai Nur Salim itu ngaji di Mbah Baidi. Mbah Baidi itu adik kandungnya buyutnya saya dari ibu. Nah, Mbah Baidi itu teman akrabnya mbah saya namanya Kiai Nur Sam, Mbah Nur Sam. Singkat cerita terus Nur ke ojo rabi nak ora rabekno itu. Setelah bapak saya ke Mbah Dullah mau ditawarin jadi mantu, kata bapak saya kula pun dipek mantu Mbah Baidi. Akhirnya dapat ibu saya itu. Karena ibu saya itu cucu Mbah Baidi, cucu lambung. Jadi mbahnya ibu saya itu mbakyunya Mbah Baidi. Namanya Mbah Sofia tadi yang dapat Mbah Idris itu, yang Mbah Idris ini bin Umar. Ya Umar, Mbah Umar yang mbahnya Mbah Hamid, itu Hamid bin Abdullah bin Umar. Kalau bahasa itu Fatimah binti Idris bin Umar. Dulu kecilnya Mbah Idris namanya Abdul Khalik. Kalau kecilnya Mbah Hamid namanya Abdul Mukti. Kalau kecilnya Mbah Maksum namanya Muhammadun kalau nggak salah. Dulu itu orang dulu itu namanya dua-dua karena diganti ketika musim apa? Haji. Jadi ini terjaga. Sehingga tidak ada ceritanya kiai-kiai yang jagongan kemudian santrinya itu yang agak-agak khawarij. Kiai kok sewengi-sewengi jagongan, gak tahajud, gak duha, itu tidak ada seperti. Karena ini dianggap فعل المباحات untuk melawan mungkarat. Jadi sehingga di kitab Ihya diterangkan, kamu jangan ngira orang-orang soleh ketika jagongan itu من أهل البطالة والتكاسل. Itu orang-orang yang pemalas itu ndak. Tapi mereka bisa mengasyiki Allah. Bahwa dalam jagongan ketemu teman ya asik, gejul-gejulkan sama Pak Maftuh ya asik. Dan keasikan ini bentuk perlawanan terhadap keasikan harus dengan maksiat. Itu kayak apa kalau kita ngaji sampai seperti itu? Termasuk tadi yang diceritakan Pak Maftuh kitab Hunyah. Semoga beliau cerita juga pernah belajar. Saya pernah belajar kitab Hunyah khatam. Itu diantara yang diceritakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tadi, kata beliau Al-Jilani dipakai Jim Al-Jilani. Ini agak beda dengan kita. Mbah Zubair itu punya kitab namanya Al-Qalaid Al-Lu'lu'iyah. Beliau menfatwakan nama-nama ajam itu kamu bebas. أعجمي فاصنع به ما شئت. Sehingga kita kalau punya kiai harus mau قال الأصطخري. Sehingga mau قال الإصطخري. Tirmidzi juga nasibnya sama. قال رواه الترمذي. Sing sitok رواه الترمذي. Yang satu رواه الترمذي. Ya karena kita keluarganya Tarmidzi apa enggak gitu. Makanya kata Mbah Mun sama masih ingat. Wong kata cerita Gus Zofur tadi, adabnya Gus Zofur itu cerita tentang keluarga ibunya. Padahal keluarga ibunya juga orang-orang soleh yang luar biasa. Itu kata Mbah Mun, kowe roh jenenge Imam Bukhari, tahu ya? Jenenge sapa? Saya nyebut Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Lah iya, Bardasbah mbok waca Bardisbah yo. Lah cara kene mbok Parmin, mbok Parlan. Jadi Bardisbah mbok Bardasbah iku cara kene yo Parmin mbok. Iku rak Mbah Fadl Senori, dadi kabeh diwaca Arab. Jenenge Mbah Umar Harun. Dhisik yo wong Sarang, Mbah Harun, Mbah Kirun yo ora roh, wong dhisik yo wong kuno ya. Jadi kalau versi Mbah Fadl, termasuk yang pertama bikin nasab Mbah Maksum itu tulisannya Mbah Fadl yang dikutip Habib Haidar tadi. Ya, saya seperti Gus Zofur juga mencari-cari apa hubungan ulama-ulama di Jawa. Itu Mbah Mun kalau bicara ya mbahku ono sing jenenge Kiai Serut. Kalau di tulisannya Mbah Fadl itu Sarof. Jadi Mbah Fadl itu fanatik orang-orang alim itu ditulis Arab, kalau Mbah Mun itu Jawa. Dulu tuh ada wali seto di daerah saya. Dulu orang ya janggal, ternyata ada sato itu, kesamaan di Arabnya itu satu. Sehingga kiai-kiai itu ada fanatik Tirmidzi, Turmudi, Tarmidi, Jilani, Jailani karena ajamiyun fasna bihi ma syi'ta. Jadi kalau nama-nama ajam wis monggo lah baca sekenanya, sepenting cuma mungkin tahqiqnya benar Pak Maftuh tadi, memang di Mu'jamul Buldan itu Al-Jilani bi Jim, ya sudah kita baca Al-Jilani. Sebab itu kayak Pondok Ploso Lirboyo itu menurut saya bagus. Orang itu maknani betul sama gurunya. Kalau Sarang enggak. Kalau Pondok Lirboyo, pondok yang tadi ternyata keluarga Mbah Munawir sini pernah bisanan, yaitu Mbah Zaini pernah nikah sama Nyai Komariah ya kalau nggak salah, punya putra Gus Habib ya, Pak Toha dan sebagainya. Itu betapa hubungan pondok Quran sama pondok kitab dulu itu nggak pernah terputus. Bapak saya selapal Quran itu dulu ngaji Mbah Zubair. Jadi bapak saya sering ngutip Mu'in apa. Padahal bapak saya itu terkenal tuh. Beliau cita-citanya itu saya ingin hafal Quran kayak hafal Fatihah. Beliau itu sampai sepulahnya sekali. Karena beliau inginnya hafal Quran kayak hafal Fatihah. Termasuk murid terbaiknya Mbah Dullah bapak saya. Itu ya ngaji kitab. Sehingga kata Mbah Mun, jadi Mbah Munawir de mantu Bali Maksum, itu ya sudah dipenggali. Sudah dipenggali dituruti Pangeran. Lahirlah seorang Bali Maksum yang membawa. Jadi dulu itu ya Gus Muhammad yang ngaji di Termas, nanti Mbak Arwani sebelum ngaji di sini ngaji di Tebu Ireng. Sehingga Mbak Arwani bisa ngarang kitab. Beliau ngarang kitab tentang Sab'ah. Faidul Barokat namanya. Ya nulisnya ya fasih ya. Saya punya tulisan tangannya Mbak Arwani itu banyak. Saya juga punya tulisan tangannya Mbah Hasyim Asy'ari ketika nyurati buyut saya yang di Damaran itu pakai bahasa Arab. Jadi dulu itu Mbah Ali Maksum juga sama. Surat-suratannya dulu sama tokoh-tokoh Muhammadiyah ya bahasa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Telah kita simak bersama kajian Gus Baha Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan berkah untuk kita semua. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.